Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab lima takfurun bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Qul ya ahlal kitab lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha aywaja wa antum syuhada. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Qul ya ahlal kitab. Qul ngucap sira Muhammad ya ahlal kitab ahli kitab. Ini ku pengikut Yahudi Nasrani. 5 krana apa takfuruna ngingkari sira kabeh. Ngafiri sira kabeh, ngingkari sira kabeh bi ayatillahi ing pira-pira ayat Allah. Maknane ayat Allah ayil Qur'ani tegese Qur'an. Tawawu khale ta'wa iku syahidun zat sing nyekseni alama ing atas apa wae tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Fa ijazikum mongko males sapa wa kum ing sira kabeh alaihi ing atase mata. Kul ngucap sira Muhammad ya ahlal kitab ahli kitab 5 krana apa tasubduna ngalang-alangi sira kabeh. Manane tasrifuna tegese ngalang-alangi sira kabeh an sabilillahi saking dalane Allah. Manane aidinihi tegese tatanane Allah. Kowe ngalang-alangi man ing wong amanah kang iman sapa man, utawa kang ape iman sapa man. Sing pas niku amanah kang ape iman sapa man, utawa kang iman sapa man. Kitab dibikum kelawan gorohnono sira kabeh, oleh mendustakan sira kabeh. An-Nabiya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wakat manaknihi lan wakat manaktihi utawa wakat minaktihi lan kelawan nyimpen sifate kanjeng Nabi. Tabhunaha subhanallah golek sira kabeh ing sabilillah. Tatubuna tegese golek sira kabeh asabilillah ing dalane Allah. Mbok goleki wajan ing sisi bengkoke, ing sisi salahe. Wong Yahudi golek sisi kelemane agamane Allah. Masdarun te dawuhi wajan masdar bi makna muwajjatan lan maknane khale den bengkokno. Maknane mailatan sing sang condong adil haqi sang. Wa antum halate sira kabeh iku syuhada. Wa antum te khali sira kabeh ahli kitab. Iku syuhada iku pira-pira saksi kebenaran. Maknane alimuna tegese kowe ngerti kabeh bi anadina kelan sak temne agama al-mardiyah ingkang den ridani, al-qayyimah ingkang dicek. Wa ya ad-din al-qayyim ku dinul Islam iku agama Islam. Kama fi kitabikum kaya ing dalem kitab sira kabeh. Kama fi kitabikum kaya ing dalem kitab sira kabeh. Wa antum halate sira kabeh ku syuhada ku pira-pira saksi, pira-pira saksi kebenaran, pira-pira wong sing ngerti kebenaran. Alimuna tegese ngerti kabeh bi anati. Kowe iku ahli kitab, wong sing ngerti nek agama sing bener wae iku dinul Islam kama fi kitab iku. Wa ma wahulan ora ana te Allah iku bisa filen kelandat sing lali amma sing apa tak maluna kang lakoni sira kabeh minal kufri sanging kafiran wa takdzibilan pendustaan. Wa inna ma yu'akhirum sing akhira sapa hukum sira kabeh ila wektikum maring wektu sira kabeh li jaziakum. Supaya males sapa Allah hukum sira. Wong iki rungokno kula tak napa cerita kados wingi nggih. Terus kula bolak-balik cerita kita iku kudu matur nuwun mbek wong Yahudi Nasrani dalam banyak hal. Lan kula matur jenengan kudu anut kula dalam hal ini. Pokoke nek ana berita teng Yahudi Nasrani sesuai dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Jangan pernah Anda dustakan. Mergo status wong Yahudi nggone Quran iki wa antum syuhada. Kamu itu saksi kebenaran. Jadi kamu itu saksi napa? Mulane kula bolak-balik matur. Kula keyakinan kula teng ngarepe pengiran. Wong kula nu diabadi mulang ku panik. Kula nak macane saged. Tapi saya itu panik kalau mau baca Quran itu. Jadi kula cerita tiyang-tiyang sing panik maca Quran itu masyhur itu Ikrimah. Yen alim-alim tabi'in Ikrimah. Ikrimah tabi'in alim-alim wong Quran wanut Ikrimah nek Abu Jahal. Jadi dhisik zaman sahabat ono wong alim Quran anak itu. Ikrimah bin Abi Jahal. Niku tiap maca Quran udah itu kesempat. Mergo saking panike ngadepi kalam Rabbil Izzah. Cepet baru wudu maca Quran kedadi ra tau khatam. Gomen kesemurko dia tuh paham betul. Dia lesannya Quraisy. Adalah anak itu. Jadi kados ngaten iki. Iki rumakno tenan. Kula nate matur teng mriki. Sekarang itu Inggris itu banyak Islam, di Amerika juga banyak, di Perancis banyak. Kenapa? Karena ahli kitab itu paling mungkin Islam. Karena temanya sama. Mereka nyebut Nabi Musa, kita juga nyebut Nabi Musa. Mereka nyebut Isa, kita juga nyebut Isa. Cuma persepsi tentang Isa yang beda.
Mereka mengatakan misalnya Isa itu anak Tuhan, kita mengatakan Isa itu ruhullah wa kalimatuh. Tapi nak kowe ndakwahi wong komunis, wong agama Sinto, wong apa itu enggak pernah nyebut nama-nama itu. Sehingga cara berpikir mereka kalau dikelahi tinggo apa. Wong kok Al-Fatihah lagi Musa nggo apa. Jadi kaduwen. Perbedaannya apa? Beda nak di kitab nyebut Musa, mereka nyebut Musa. Nyebut Isa, nyebut Isa. Sehingga dalam fikih kitabiah kholiso wong Islam lanang oleh ngrabi wong wedok Yahudiyah utawa napa Nasraniyah dengan syarat. Tapi nak wong Majusi ya mboten sah. Iki rumah. Nah, bukti bahwa teori saya benar ini kalau konsisten pakai teori Quran dong. Mungkin kalau orang Islam kebanyakan keberatan karena saya muji-muji wong Yahudi. Ngeten ayat paling jelas yang surat Ahqaf. Yang surat Ahqaf nak mboten tepat ayat 10. Qul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa syahida syahidum min bani Israil ala mislihi terus fa'amana wastakbartu. Jadi pangeran nak ngintimidasi tiyang kafir Mekah, nak ngintimidasi wong kafir Mekah bintu-bintu, napa bintu-bintu disebut jahiliyah. Niku nak pangeran ngintimidasi kafir Mekah ngene. Lah ya kowe kafir Mekah bintu merakaruan kok gak gelem Islam. Wong Yahudi wae gelem Islam. Jadi bandingannya wasa hidasa hitum mim bani Israil ala mislihi fa'amana kok wastakbartu. Mereka wong nak ora Yahudi ora Nasrani, Musa itu makhluk apa ya ora roh, Isa ya ora roh, swarga ya ora roh, neraka. Dadi ra kena diintimidasi. Lah wong Yahudi gak kena diintimidasi pangeran. Wong ahli kitab kowe ngafiri Allah, apa sayyidun alama tak malun lho. Yesus roh lho, Allah roh cek wedi dene. Mulane Quran iso ngomongi ngendikan apa sayyidun alama tak. Lah misale ngadani wong Sinto, wong komunis. Allah iku sapa malah takok. Nah ini makanya ini penting ya terus. Kowe ojo geman gedeng temen-temen wong Yahudi Nasrani. Mare sampean pisanan paham memang ben apa? Pisanan. Lho mungkin. Hari saya cara dodi alfayat itu dia mantu oleh Hidayah nak pisanan wek to. Niku kata sekali. Saya punya cerita banyak. Terus ini penting ya. Niki asli istilah Quran, istilah orang Yahudi wa antum syuhada. Sebenarnya kalian itu saksi-saksi kebenaran. Itu sebetulnya ini kata sebetulnya. Makanya wantum halil di sira kabeh enggak syuhada. Makanya kalau sampean tanya, Gus, tapi orang Yahudi kan banyak melakukan perubahan. Ya tapi ada yang dirubah, bukan semua. Misalnya yuharifunal kalimah mawadi. Sebagian ayat mim ba'di mawadi. Nak cara kula, ayat yang dipakai aslun itu yang mim ba'di mawadi. Orang Yahudi itu merubah isi Taurat setelah posisinya itu tepat. Maksudnya itu hanya dirubah sebagian saja. Ya, hanya dirubah apa? Sebagian. Ini rungokno mengaji ini sensitif, jadi sampean jangan sampai salah paham. Terus kedua, kalau berdasar beberapa hadis sahih itu Nabi sering ditekani habrun akhbaril Yahud. Nah, itu masyhur sekali. Orang-orang pintar Yahudi datang ke Rasulullah, ya Muhammad, saya tanya 5 hal. Yang tahu itu pasti Nabi aurajulun aurajulan itu 1-2 orang. Ini terus ditakoki Nabi. Angger kowe iso jawab iki ya Nabi nek ora ya ora. Ya manjen Nabi jawabnya bener terus. Takokane ya aneh-aneh. Mat, pertama wong bus warga ku sarapane opo? Nek gak padha nabine ora. Nabi jawabnya pokoke khas nubuwah. Iya dadu kabidin nun, pokoke cara Jawane dia dadu kabidin nun. Kamane gorengane iwak napa? Nun. Wis pokoke ya padha ra jelas e sahabat yo bingung padha sandine iwak nun ya ora ora raine piye ya ora ora pokoke ngono. Takokane. Terus iku Mat. Pas kiamat itu dari bumi langit kan hancur. Terus wong didakoni. Aduh. Dari nak kiamat kan bumi langit. Terus wong itu didakoni. Oke atau bayang ngono. Mergo kira Yahudi dadi malah ra ro. Sahabat roe sekono diskusi mbek wong napa? Yahudi. Mulane wa antum syuhada. Wong Islam ora mesti di status wa antum napa? Wa antum rujuke ning ahli kitab lho. Mulane kok ada gorono Gus Pak seneng Yahudi. Malah ke gorono Quran nak gorono aku. Wong aku sing paham. Wa antum napa? Syuhada. Wah kok detail-detail. Langit mat. Digawe dina apa? Kanjeng Nabi jawab ya urut. Langit digawe dina Ahad. Pase mat, detail. Boleh langit itu gayane ngeten. Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Ya Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Iku gawe langit. Terus gawe bumi patang dino. Patang dino cek kurang rong dino, walhasil Nabi ngitungnya ya ruwet, pokoknya aku era nerangno ya kangelan. Walhasil terus akhirnya bariku pangerane apa?
Lha iku terus kanjeng Nabi duka. Berarti kan Ahad kanjeng Allah gawe bumi. Senin Selasa gawe gunung. Kowe nak Selasa gawe napa? Gunung. Rebo gawe nur. Rebo gawe napa? Kamis gawe al-kharaq. Jadi gawe bangsa kehancuran Kamis. Jumat itu macam-macam kejadian. Pokoknya pangeran gawe Nabi Adam ke susu pas jam 5. Jadi meh kesurup. Makanya bareng pangeran gene ke susu, malaikat dikon sujud, malaikat bersujud kecuali iblis. Hasil saat itu kejadiannya macam-macam. Terakhir Nabi Adam digawe fi akhiri saatin yaumil Jumat di cara saat ini sekitar jam 5. Saat itu juga iblis diusir, saat itu juga Nabi Adam diusir. Pokoknya semua peristiwa itu mau jam 5 akhir dino Jumat. Mulane wonten napa istilah donga mustajab ning akhir dino napa Jumat. Antos saniki kalau istiqomah akhir Jumat akhir maca Asmaul Husna. Mesti nggih niku. Kabeh ulama sepakat maknane akhir dino Jumat sekitar jam 5. Wonten sing darani benal khutbatan, tapi itu jarang. Yang rata-rata jumhur ulama itu bilang akhir dino Jumat. Terus orang Yahudi itu bilang gini, sotak ya Abul Qasim. Mereka tidak nyebut Muhammad, sotak ya Abul Qasim. Bener Abul Qasim, lau'at mamta, umpama oleh nerangno sempurna. Berarti Jumat kan berkabeh, mereka kan dino kan visita dino. Ayam kan berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Kanjeng Nabi bar nerangno. Sotak ya Abul Qasim, lau'at mamta. Bener kowe umpama oleh nerangno sempurna. Kanjeng Nabi juga mulai rontok, fatalawan nawaju Nabi mulai murka. Lah kok ora sempurna, terusane ngene, Mas. Tumas taroha terus mengira istirahat. Wah, mergo mulane wong Yahudi karena dina iku 6 setu pangeran istirahat. Mulane cara wong Yahudi setu iku prai, mergo pangerane cuti kok. Nah, terus sakjane bener kabeh. Dadi dari sekian kriteria itu Muhammad jawabnya bener kabeh. Mulane mereka bilang, "Sodak saya Muhammad lau atmamta." Jawaban Anda ini benar, andaikan mbok sempurnakno. Ya iku kon terusno, tumas taroha terus pangeran apa? Cuti istirahat, kok kesel para gawe langit bumi gawe gunung macam-macam. Lah iku mulai terus kanjeng Nabi duka. Orang Yahudi inginnya Muhammad itu sampai bilang sumastaroha. Nggih. Orang Yahudi inginnya sampai kanjeng Nabi ngomentari Allah kesel terus istirahat. Kanjeng Nabi sebagai nabi tentu keberatan karena keyakinan Nabi Tuhan enggak pernah nopo kesel. Nah ini disebut walaqad khalaqnas samawati wal ardha wa ma bainahuma fi sittati ayyam wa ma masana min luhub wa ma masalan orang gepok nak ingsun apa min luhubin keselen. Lan itu saya tasbir alama yaqulu nasmat ke sabar cangkem-cangkeme wong apa ya bisa jane sabar ora kok di semua 5 item yo kata-kata terakhir semua taroka tadi paham nggih. Jadi kowe nak gorono Yahudi kabeh keliru kowe. Dari sekian 5 item sing salah menapa? Paham ta? Semua semua taroka yang terakhir tadi. Wah, berarti kan 5 bener, memang terakhir cangkem elek mau. Jadi misalnya kaya kowe dadi kiai kan mulang bener, go siar Islam bener. Sing keliru sitok, terus ngamplopi ngitung lah. Terakhir klirune iku tok. Tapi klirune mesti wong gak kliru kabeh mokal, kliru kabeh mokal. Dewe semaan ya apik nyiarno Islam. Tapi kok terakhir mesti ono kliru. Lah iku manusa. Lho kowe ora usah ngerasa salah, pancen iku manusa. Itu disebut apa wa akharuna atarafu bi dzunubihim mesti khalatu wa amalan sholihah wa akhara sayyi'ah. Pidatone apik. Siar Islam terakhir ngitung apa? Ngajar gak ngergani ilmu. Kita mulai perkara itu. Lajane wis apik, mau ya apik kabeh, tapi ku sah lho, gak apa-apa. Mesti wa akhara napa? Sayyi'ah. Mulane dari ngendikane pangeran tetap asawau ayatuba alaihi wis muga-muga disepuro. Amin. Amin buanter. Wong ngalami, dadi sing ngalami. Tapi salah semua itu tidak mungkin. Memang sunai pangeran wong salah semua itu tidak mungkin. Jadi pangeran jujur tiang-tiang soleh, tiang Islam mesti itu wa akharuna atarafu. Makanya kenapa sering saya kritik di sini? Minimal nak saya kritik bolak-balik syaratnya itarafu gitu. Nak salah sih ngaku. Ya nak salah napa? Nak ra dilingno kan gak ngaku salah. Malah tugas ulama ngilingno ben sing salah ngaku salah. Jadi syarat saya tobat ngaku sih itarafu gitu. Lane istighfar sing saking Rasulullah dimulai robbana dolamna anfusana. Lane kula ora setuju model toreko istighfar astagfirullah ben saya jane keliru. Enggak bisa, tetep kudu dimulai ana dolamna anfusana. Istighfar harus dimulai dengan merasa dosa. Dan itu yang warid di Quran. Robbana dolamna anfusana. Jadi kalau sampai langsung astagfirullah berarti urung itarofu bidunubi. Tapi aku syaratnya, tapi sak kelirune aku kok ra mursyid itu. Tapi saya lebih tahu tentang originalitas napa?
sunah Rasulullah. Paham ya? Jadi tak jane tetep syarat istighfar ngaku sih. Napa? Ngaku sih. Jadi muni robbana zulamna. Makanya Rasulullah ketika ditanya Abu Bakar, ya Rasulullah, saya ini ajari istighfar yang akan saya pakai terus sampai saya meninggal. Itu riwayat Abu Bakar. Kata Nabi, "Qul rabbi inni dzulamtu nafsi." Malah Nabi tapi dzulman katsiran. Udah duratil mau dalam nafsi tapi dzulman katsiran. Aku kurang akal dzulman katsiran kabiron. Semoga yang penting aku. Aku sih paham. Orang bodoh niku piye lho. Misale wong nak sing percaya wong hafid iku manuk perkutut. Wah niku wis pokoke aja kula ngundang jenengan rezeki kula jembar. Nggih barokah. Padahal dhek dhewe iku sing hafid dhewe ora tau jembar. Dadi ning ati ndekne janggal. Mosok wong yo jembar aku dhewe gak jembar. Tapi daripada isin wis diimani kan nggih masyaallah. Berarti dosane kan macam-macam ana bodho niper. Lha boten iki lha iku pentingnya dadi kula mboten ngritik. Iki mempermudah tobaté jenengan. Nek diterangno ben iktarofu itu. Dadi iktara maknane napa ngaku. Berarti ana duduk masalah jelas ngaku sih. Bareng aku nembe napa istighfar. Wa akharuna tarafu bi dzunubihim. Lah iku kholatu amalan sholihan wong deres ya apik pidato ya apik amal. Tapi wa akhara saya kok mesti bariku yang mbet bar buka ning kamar. Waduh. Mesti bengoke pertama. Lah iku mesti ana wa akhara napa? Pahami sami orang Yahudi juga gitu. Jadi tadi dari sekian item, dari sekian kriteria, beberapa pertanyaan itu semuanya dibenarkan oleh Rasulullah dan orang Yahudi juga membenarkan. Kemudian terakhir yang dibilang sodak saya Abul Qasim lau atmam tak. Lalu apal teks hadis lau atmam tak. Andekan buat terus nomat, buat sempurna. Sempurna ini jawaban dia. Mesti ini kayak ngomong sumas taroha. Terus pangeran apa? Istirahat. Wah pangeran itu terus tunggu. Ketika juga ketika anda ini Allah fasbir ala ma yaqulu wa nasabih bihamdi rabbika. Kowe ora usah ngurus omongane. Sing penting kowe dhewe nyucekno pangeran sangka sifat kes. Paham ya, sing penting kowe nyucekno pangeran sangka sifat apa? Fasbir ala ma yaqulu nasabih bihamdi. Yang penting kowe iku lha iku lah wong Yahudi ku tahu wa antum syuhada. Tahu wa antum napa? Dan beberapa kali ya karena penghitungannya sama. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Orang Yahudi juga sepakat. Kalau Allah gawe langit bumi mau 6 dino, kita juga sepakat 6. Jadi kowe nek ora percaya wong Yahudi berarti kowe ngingkari akidah dhewe ning gone Quran nek Allah gawe langit bumi bisitati. Nah, bedane kita wong Yahudi kan sumas taroha. Lah iku sing kita beda mau ning terakhir sumas taroha. Lalu Ibnu Abbas itu nganti saking mangkele kalau ditakoki wong. Setu-setu pangerane wopo, dari gawe gunung. Oh piye wong setu srai wopo apa mergo mangkel kuwatir nak. Kuwate setu darani pangeran istri. Gunung wopo pokoke ora nganggur sekarang mangkel. Padahal Ibnu Abbas yo ora setu pancen sudah selesai wong pancen kabeh ayat visitati napa? Iku pintere wong Yahudi. Sodak ta Abul Qasim lau atmam ta. Tapi sempurnane piye? Sumas taroha. Dan itu diimplementasikan wong Yahudi nak setu iku boten kerja. Barang setu boten kerja ngene pangeran gak ada tradisi nak barang dilarang ku menarik. Nak barang dilarang napa? Yang Yahudi cerdas-cerdasan mbek pangeran wis masyhur. Pangerane beda kali. Iku masyhur. Jadi tenggene kanal-kanal yang Yahudi, tenggene pantai-pantai Yahudi nak dino setu iwak niku kuat. Dalam Yahudi iki keyakinan setu-setu ora oleh mergawe mergo pangeran wae cuti. Tapi nak setu niku wae ka. Diterangkan apa wasalhum andil qaryatil lati kanat khadiratal idyatu nafis sabti istatihim khitanuhum yaumas sabtihim gusyurran. Jadi sakjane waqafe ning kata napa syurran, paham berarti iku sakjane waqaf tak. Mergo istatihim khitanuhum yaumas sabtihim syurran. Jadi wong Yahudi dicoba iwak iku nak dina setu melimpah. Istatihim khitanuhum tapi yaumas sabtihim. Nah dina setu iwak melimpah syurran. Buan terus, pokoknya gampang dicekel. Tapi wayo malayas gitu nalah tadi ya wakaf meneh. Nak dino ora setu. Iwak rapati akeh. Yahudi mikir. Pengiran piye to karepe ngerti setu dilarang malah iwak pirang. Senengane nyoba wae. Akhire Yahudi pinter. Yo ngene ae. Dadi nak iwak wae ning pantai gawe kanal-kanal jebakan. Kok jubuke sak ahad. Sementing karena jebuk dino napa?
Itu akhirnya beriwak-wake kayak kanal-kanal hasil iwak ora iso balik. Terus jupo ya kan. Ya wis dianggap ora situng piye jupo ya kan. Jadi ya ninggalan apa set? Iwak kalem iki. Jadi mulai dhisik pangeran nggih diakali. Tapi piye wae Yahudi wa antum syuhada. Wow, dari sekian item itu yang Yahudi yang salah hanya ketika menambahkan sumas taruh eling-eling. Nah itu mriki wong Yahudi itu sifati wa antum syuhada. Jadi wa antum khalite sira kabeh syuhada itu pira-pira saksi kebenaran. Jadi ayat niki sami kalian ayat apa? Qul ara'aitum in kana min 'indillahi wa kafartum bihi wa syahida syahidum min bani Israila ala mislihi fa amana wastakbartum. Saiki sejarah kula cok. Saiki tambah pengalaman tambah yakin sadaqallahul azim niku. Islamno tiyang Jepang ku kang ilang. Agamane sini. Itu tadi Jepang kurang lamanya di Indonesia. Kurang lamanya hubungan dagang di Indonesia. Mulai Toyota tapi enggak ada perkembangan Islam. Karena enggak ya itu tadi karena tidak Yahudi, tidak Nas. Eropa kurang kuatnya. Negaranya kuat ya. Tapi banyak yang tertarik. Pemain-pemain bal sing Islam kuat. Terus Ozil yang di Jerman. Islam. Zidane wong Prancis Islam. Ya mereka turunan Aljazair itu di Prancis nyaman, di Jerman juga nyaman. Bahkan pengusaha Islam di negara Inggris ya nyaman. Karena orang ahli kitab nama yang disebut sama. Mereka nyebut Musa, nyebut Isa, nyebut Tuhan. Sama. Kalau orang non Majusi kan bedanya total, napa? Disebut Allah sopo kan enggak ngergani wong. Enggak ono sing nyalip blas ya. Dadi nek wong Yahudi kan misalnya disebut Allah, dekne darani Yahweh. Engko wong Nasrani muni Tuhan Allah, cek muni Allah, pokoke padha wae muni cita muni Allah, Yahweh. Kan mirip-mirip to. Iya, tapi nek nyebut Majusi siapa itu? Rumet. Napa? Iki sirine ya saruna kama za ukhilalakum ukhilalakum thayyiban. Lan ahli kitab jenenge apa? Wa ta'amul ladina utul kitab khillul lakum. Wa ta'amukum yakhillul lahum. Gak apa-apa kemangan pakanan ahli kitab sebagaimana mereka juga halal mangan pakanan. Jadi masih biasa Tuhan dengan ahli kitab hukumnya masih khusus. Wa ta'amukum yakhillul lah. Wa yas'aluna kama za ukhilalakum qul ukhilalakum thayyibat. Wa ta'amul ladina utul kitab yakhillul lakum. Pakanan ahli kitab yo halal bagi kamu. Wa ta'amukum yakhillul lahum. Jadi masih, tapi kalau orang Majusi sekali nyebelah pitik tetap ra oleh. Tapi orang Nasrani asal sesuai wadijene kepotok senajan ora maca napa? Bismillah. Tetep darane. Ya tadi mergo wa ta'amu ladzina utul kitab khilul lakum wa ta'amukum yakhilul lahum. Ya mergo kesamaannya masih banyak sekali. Ya kesamaannya masih napa? Banyak sekali. Eling-eling. Jadi nek ngorono Yahudi teman-teman ya malah ngorono Quran. Wis Quran wa antum. Ya kalau sampean tanya tapi ini sebagian ayat, ini sebagian. Memang faktanya ada hal-hal yang mereka memang memanipulasi. Yaitu kita harus nyebutkan halnya gini. Misalnya tengene ayat yuharrifunal kalima mawadi. Sebagian ayat mimbadi mawadi. Mimbadi mawadi artinya nak cara kula ekstrim sing an mawadi jadi merubahnya itu merubah total. Tapi sebagian ayat kan mimbadi mawadi. Jadi ayat ini sudah pernah benar. Terus posisi kebenaran digeser itu masih ringan. Karena masih ada tempatnya. Tapi kalau dihilangkan itu yang repot. Itu orang Yahudi itu tidak bisa menghilangkan ayat itu. Eleng-eleng. Orang Yahudi itu tidak bisa menghilangkan ayat itu. Makanya sampai sekarang mereka sepakat dino tetap 6 dino. Pinter dino tetap apa? Mana kaji Nabi dia sering dibuat bingung kan. Mau Yahudi nak takut ya aneh. Mat di seu ono rajulun yang milikul masyriq wal maghrib. Iku jenenge sapa? Kaji Nabi langsung jawab tenan Nabi njen umi. Karena Nabi mentang-mentang setiap ono pertanyaan janggal itu ditekani Jibril muni uji buka hutan. Besok tak jawab. Karena Nabi tidak bilang insya Allah nganti berbulan-bulan Jibril ora teko itu terus jadi kasus kan. Mergo dari Nabi kenapa tidak bilang insya Allah dari selama ini kalau beliau tidak bisa didatangi apa? Jibril. Akhirnya Jibril teko malah go ayat ngamuk niku wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika hudan illa ayyasha Allah. Berarti amuk macam-macam dikandani wa yasaluna ka antil qarna. Assalamualaikum min dunapa terus diterangno inna makanna lahu fil ardi sampai saat terus. Banyak juga yang Yahudi akhirnya Islam. Karena apa? Ternyata kriterianya sama itu tadi. Mereka punya memori tentang Dzulqarnain. Jadi pikirannya mereka anak Muhammad jawab sepersis memori yang mereka punya, maka mereka akan iman. Wah, menggawan, nah coba misalnya wong Majusi atau wong Sinto kan nggak pernah punya memori tentang Dzulqarnain. Jadi tetap walhasil itu mau.
Bener istilah Fatama, nak iso ana padha sinyale kan mau beda. Yo kertu ngono ae. Tapi nak sebelas itu kan kangelan. Ayo disebut wa antum napa? Syuhada. Nah niki sing paling penting. Makanan orang Kristen. Pokoknya sama Jusi gak boleh. Waliane Kristen, Yahudi, Nasrani enggak. Kristen di sini. Pengen malah ngongkon mutin malah. Kristen ning Indonesia nak di warung malah ngongkon apa? Malah benak. Malaysia barang ono sertifikasi halal dadi Cina lah sing di pemotongan kambing kudu diwasimu. Malah enak. Mudine bayu. Nah, kalau peradaban modern sekarang bagus di Australia saja. Sekarang itu untuk mal-mal harus ono sertifikasi halal. Kalau nanti di Malaysia ono budak ini halal ini haram tapi sekarang malah ada aturan internasional jadi yang mau karena Islam sudah kuat ada OGI kan jadi negara-negara Amerika sekalipun itu yang untuk dikonsumsi umat Islam nomor dikontrol dan mereka membolehkan tim investigasi. Kalau sekarang malah nyaman di Indonesia ada BP POM kelayakan apa halal apa haram sampai kesehatan. Lah nak masalah sampean tangklet tapi nyembelih kadang ra memenuhi syarat. Masih orang Islam memenuhi syarat ya haram wae masalah. Cuma secara umum tetap buat ta'amul ladzina utul kitab fakhilul lakum wa ta'amukum khilul itu secara umum. Tapi misalnya sampean tanya tapi babi itu kan cara orang Kristen oleh tapi cara Islam oleh. Kalau gitu tuh tidak to'am. Jadi bahasa Quran itu kalau sudah bilang to'am itu yang sama, yang sekriteria. Misalnya ayam, sapi. Kalau dari awal kayak babi itu kan kita sudah jelas walahmul apa? Enggak dikategorikan to'am. Enggak dikategorikan apa? Malah niki bedane ngene bet Abu Hanifah ambek Imam Malik. Imam KB Imam Abu Hanifah ditanya, bagaimana pendapat Anda tentang khoil, tentang jaran kuda? Halal apa enggak? Jawab Abu Hanifah, la aku, saya tidak akan makan kuda. Tapi di hadis-hadis sahih Rasulullah fil hukumil khairi, bahwa Rasulullah membuat rukhsah, memberi rukhsah orang boleh makan daging kuda. Jadi Abu Hanifah tetap la aku, saya tidak akan makan. Walan aku lah, ya ramangan ya bakal makan. Ketika ditanya lima daya Abu Hanifah, dia baca ayat wal khaila wal hamira litarkabuha. Karena itu didesain Tuhan untuk litarkabuha, tidak didesain untuk dimakan. Jadi paham ya, kalau Quran tuh pakai bahasa itu memang ekstrim. Jadi kalau disebut to'am, ya memang menurut kita kategorinya to'am. Jadi orang iso misalnya Quran disebut nak wa to'amul ladzina utul kitab halal berarti jalan nggak halal. Itu panganannya wong ahli. Kalau ayo, lu cangkem elek tuh. Itu gale cangkem elek, makanya Imam Syafi'i nanti ngendikan ngeten, memahami Quran ku gampang. Sing penting utekem ra utek irak. Maksudnya ora utek irak ora pating rentil, ora pating napa? Misalnya gini, Imam Syafi'i contohnya yo cangkem elek tenan, jan ketemu cangkem elek kudu nerangno cangkeme luwe elek. Imam Syafi'i bisa nerangno ngeten. Sedekah paling apik sedekah sirri. Terus jare wong cangkem elek, ngono ora usah sedekah, anggere ono sing dikai cek konangan wong. Lha iya. Piye wae ngekeki ono sing nampa. Nah kepen ra konangan ya ora usah apa? Yo ana cangkem sing bantang ngono yo, mana Imam Syafi'i wong niku utek-utek Iraki. Di sini terkenal wong Irak ku blengker-blengker. Iraki aun ante, utek Irak. Maksudnya ku seruwet cara memahami wis. Jadi manjen ruwet. Tentu maksudnya pangeran sedekah siri gambarannya yang ngekeki wong gak disebut-sebut. Gak macam gak diunda-tunda. Terutama gak diunda. Sebenarnya tariknya sedekah siri itu sederhana. Ngekeki wong gak diunda-tunda. Tapi kalau disebut pada orang lain itu tidak apa-apa. Buktinya perbandingannya wa intubduha. Kalau sedekah itu diperlihatkan. Jadi bandingannya siri itu pantangannya wa la tubdu sedekatikum bil mani napa. Jadi paham ya. Jadi intubdu sedekati fani immahi. Kena sedekah mbok ketokno. Ya mesti ketokno sing dikai ana cara cangkem elek kan. Ora didelikno. Lah iku mulane jare Mas Syafi'i, lafaz itu begitu jelas. Kalau lafaz ra begitu jelas ora repot. Soale ning bis ono tulisan semoga selamat sampai tempat tujuan. Wah keliru donga iku separuh bis mungkin sebagian apa niate bajing niate apa ning lonte berarti mbok donga harus selamat nganti ketemu. Lho iya kan nak nuruti cangkem elek kan. Ya tentu sing nulis iku maksudnya anak ini ya wong normal-normal sing mulai ning omahe kan. Kan orang hitung sing dia niat apa nyopet. Nah, semoga sampai tujuan. Berarti copet kan yang tempat mangkale kan. Engko lonte ning tempat. Ruwet cangkem mulai dari Imam Syafi'i rusak, Somira rusak perkara muang kami dibantai terus. Kan sampe muni airo kiakun anti yang ini dibantai. Ya nanti saiki cangkem ngono ya akeh. Itu kali baiti ngono iku dari video haram mergo cakare. Dari
Dua cakare terus dibakar. Sebabnya haram itu apa? Sarap. Tapi ngitan suara mereka warga, ora kena hukum. Ora kena apa? Pramukala. Itu seling-eling. Iku masyhur dari Imam Syafi'i. Dadi al kalamu bayyinun fi dzati. Setiap dawe Allah iku wis jelas. Fi dzatihi asline wis jelas. Nganti sulit mergo ana dialek ngadepi cangkem elek. Ngadepi cangkem napa? Elek. Kok mau jorong Yahudi, sumas taroha. Terus napa? Istirahat. Lah muni wis per ayo kena, oleh muni ora terus apa? Padahal bar langit bumi digawe ku langit bumi digawe terus manusa urip. Manusa urip kewan urip bariku pangeran butuh nyediakno rezekine. Akhirnya kan gak mungkin apa istirahat wong kudu sakhara lakum ma fis samawati wa ma bil ardi kudu diatur kan setelah langit bumi selesai isinya kan ngatur rezekinya, ngatur sistem Yahudi cara berpikir ora piye wae wis bar kabeh darah terus apa? Ayo pemerintah. Ya mau, ngejar kabar, wis tetap buka amplop ya bet. Terus iku wiridan ya medhit lah, iku sing mari perkara sing terakhir iku. Pas ngajine yo apik. Allah marhamna fil Qur'anil Karim. Oh sembohan entek iku cek bener pet. Iya, tadi ora wabil alif ajro tapi ujrotan. Jadi salif untuk ujro, salif untuk apa? Wabil baik berkata. Ya terus nanti. Pengalaman biasa ngelakoni. Sebagai eleng-eleng sepenting nopo i'tarofu wa akharuna atarafu bidunubihim qalatu amalan shalihah wa akharuna wa sayya. Itu terusane ayat wa alhamdulillah asawa ayatuba alaihi ora asawa ayu azibahum. Untungnya ayatnya asawa ayatuba no. Muga-muga Allah maringi napa tempat. Amin dari. Amin barbar. Bukan itu tentang Yahudi barbar gitu. Kalau suwun pokoknya masalah Yahudi Nasrani iki pokoknya anut Rasulullah la tusaddiquhum wa la tuqad. Istilah dawe Allah istilah wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Aja mbok salahno nemen-nemen. Piye wis bagian cocok mbek kowe. Lan aja debat nemen-nemen. Illa billati hiya ahsan. Kecuali debat sing paling nguntungno Islam. Kok nak mbok debat nemen-nemen sebagian yang diyakini mereka sama dengan kita kayak tadi. Tentang langit bumi diciptakan 6 hari sama. Yang kita beda terusane wau semas taroha. Wa nazala lan tumurun nama marra sumangsane liwatan sapa ba'dul Yahudi sebagian Yahudi liwatan alal ausi ketemu ing atase kabilah Aus wal Khazraj lan kabilah Khazraj. Jadi Aus dan Khazraj dua kabilah sing selawas-selawas ora tau cocok. Mulane faqadhu mongko dadekno muring-muring hu ing ba'dul Yahud apa ta'alufuhum apa rukune wong Aus lan wong Khazraj. Wah, saiki job dipimpin Muhammad kok wong Aus mbek Khazraj rukun. Mangkel wong Yahudi. Pada karo mongko ngelingno sapa wong Yahudi, ba'dul Yahud hum ing wong Aus lan Khazraj bima kelan perkara kana kang tau ana apa mah benau antarané Yahudi, antarané Aus lan Khazraj. Bima kelan perkara kana kang tau ana apa mah benahum antarané Aus lan Khazraj. Di jahiliyah ing dalam zaman rong Islam. Rupane menal kitani sing pira-pira tukaran. Ane fata sajaru mongko tukaran sok Aus lan Khazraj wa kadulan memes sapa Aus Khazraj iku yak tatiluna padha saling bunuh sapa Aus lan Khazraj. Gara-gara dalam satu payung Islam, wong Aus be Khazraj rukun. Yahudi rugi, nak rukun enak Muhammad napa? Enak. Terus diprovokasi supaya tukaran. Apa sing tumurun dawuh ya iballadzina amanu. Ya iballadzina amanu eling-eling wong sing iman. Intuti ulama nuruti sira kabeh fariqon ing sekelompok minal ladzina utul kitab. Lha iki adile Quran. Kowe nak nuruti sebagian wong Yahudi. Sebagian kelakuannya orang ini, jadi disebutkan intuti fariqon minal ladzina utul. Jadi sebagian sing kelakuan ini sebagian ya orang ngono. Jadi kula suwun nggih. Wong sampean ditakdir apal Quran kudu syukur. Wes ah bentuke apal piye, bentuk piye, penting syukur sik. Penting apal Quran kudu apa? Piye aku nak dalil luwih gampang kanggo wong sing apal dibanding sing ora apal ngono. Soal mau hasilnya ujrotan sarungan macam-macam itu kan ya kelasnya dhewe-dhewe. Ya aku untuk luwih agak obat langsung pangeran. Wah tak kok wong ikut rata ono sampe kok suke cangkemmu malah langsung kok pangeran. Nah kok menungso malah tidak. Wong ngampe tipis ya betul. Lha iku mau 100.000, mau 100.000 betul. Jarang betul. Apa sering?
Mosok wiridan pertama buka terus medhit statusnya apa? Dadi ngaten nggih Quran iku jujur. Nak farikon nggih farikon, nak mboten nggih mboten. Mulane wonten ayat laisu sawa. Laisu ora ana sapa ahli kitab. Di internal ahli kitab itu sendiri iku sawaan iku mergo min ahli kitab ya ummatum qaimatu yasluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Saiki wong Islam do padha pintu. Wong Yahudi elek kliru Quran dhewe dikelan oleh Yesus. Sawa. Wong Yahudi dhewe watake ra padha. Mulane sekali sing salah Quran gentle, darani yo farikon. Kowe nak anut sebagian Yahudi. Karena sebagian Yahudi ya min ahli kitab ummatum qaimatu yasluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Sebagian mereka yo sampean bantah. Tapi sing wis bener jenenge Islam. Ya ora iso ngono nak dalam istilah Quran pokoke ngono wis Islam lah nak atar usule Yahudi istilahnya dikategorikan cek laisu sawaarnya kategorisasinya masih dianggap nopo Yahudi. Ini kategorinya disebut laisu antara Yahudi sendiri ndak nopo. Karena sampean nangkep hikmah apa? Hikmah tadi ketika wong Yahudi masuk Islam ijek mbok arani Yahudi ku nggo alasan pangeran nyalahno wong-wong kafir Mekah. Lho iku sing pinter wae gelem Islam. Itu disebut kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bihi. Toh wa syahidum min bani Israila ala misli toh fa amana. Kok wastak? Delok lha wong Yahudi sing terpelajar ya gelem Islam. Kuwe wong Mekah jahiliyah kok ora gelem napa? Paham ya maknane itu mriki tak latih jujur dadi kiai dadi wong Islam dalam hal ini. Makanya wong alim senengane dalam hal Quran bu semaan si Arya pidato nyerang maulid Nabi dalam hal ini. Ya, tapi ada hal-hal lain mau ya kudu jujur. Itu paling adil. Masa aku dadi ulama paling adil. Tak sebut kabeh wis. Ya pancen hukum kudu adil kan. Miskola zaro yo diitung, miskola zaro napa? Sama ya amam miskola zarotin khairu ya mau si Arya mabek muni. Terus iki kedake. Dadi iki mboten enak. Terus sabar niku bener khairu ya bariku buka amplop terus wiridan medhit. Lah iku saroy. Ya roh, pokoke kabeh ana hitungane miskola napa? Ah. Ora iso pengiran mbok bodoni. Pakai pidato terus hitungane, mau pidato apik. Ora iso tetep detail per miskola darah tetep itu. Paham bet? Ora iso tetep fama ya'mal miskola dzarratin khairan ya roh, fama ya'mal miskola dzarratin itu mulane ngene disebut farikon. Sebagian wong Yahudi nambok turuti ya rudu kumo kombalekno sapa al farikum ing sira kabeh. Ba ada imanikum sause iman sira kabeh dibalekno kafirina hale kafir kabeh. Pakai fahale kaya apa tak puruna ngatiri sira kabeh istifamu tak jibin wa taubikin. Te istifham gawokno lan meleh. Kowe kok dadi kafir meneh ku piye toh wa antum. Hale te sira kabeh itu lha iku den wacakno alikum ngatasi sira kabeh apa ayat ya apa pira-pira ayat. Iki berita gembira bet kanggo wong ngapal Quran wong seneng Quran. Iki pangerane janggal. Kowe nganti dadi kafir piye penggaweane maca napa Quran. Malah kan yang dikane ulama ini ayat bisyarah kanggo tiyang-tiyang sing sering terus Quran. Mergo Allah wae janggal. Mesti janggal kowe kok kafir meneh piye wong penggaweane maca napa Quran. Wa antum tusla alaikum ayat. Kowe udah di kafir meneh piye kowe dino maca Quran. Wa fikum hali kowe ngatasi sira kafir rasuluhu ta utusan Allah. Omne zaman sahabat kok kowe kafir meneh piye wong cek ditunggoni sinten Rasulullah wa fikum rasul. Wa man tisapane wong ya tasim tetanggenan sapa man ya tamasak tegese cekelan sapa man billahi lan Allah. Fakot dia monggo teman-teman dikai petunjuk sapa man ila siratin maring dalan mustaqimin kan. Terus ngeten nggih kula terang nemane istilah kafir teng Quran itu tidak mesti kafir terus jadi trinitas darani pangeran telu mboten. Jadi kalau Quran istilahkan kafir itu tidak seseru istilah teng sulam tauhid. Tak balik meneh ya. Kalau istilah kafir di sulam taufik kilab safina itu memang muni kafir itu di Islam. Waliane napa? Islam. Tapi nak Quran istilah kafir itu biasa. Biasa banget. Tapi nak kafir inna waladil qamal kafirun lagi seru. Pokoke bangsa Allah nyebut la yadil qamal kafirun lagi seru. Tapi kalau istilah kafir itu biasa sekali. Maksudnya tensinya atau klasmennya itu di bawah kafir-kafir di napa? Islam. Itu saya cek di semua ulama, di semua tafsir, semuanya begitu. Misalnya kayak kantos ini ya. Wong Aus mbek Kharza itu rukun. Selawase iku tukaran. Terus dirukono mbek Rasulullah terus rukun. Barang rukun mbek wong Yahudi kok kepenaan Muhammad umatnya rukun-rukun diprovokasi ben tukaran. Lah tukaran iki mbek Allah disebut kafir. Padahal mau terima tukaran, orang nganti didul Islam. Nah, orang kafir kok didul Islam ora kok. Ya, orang nganti kafir kok jebah didul Islam meneh bet. Nah,
Bukti bahwa saya benar karena saya ngikuti ulama, semua ulama tafsir sepakat. Karena istilah kafir itu tidak seru di Quran kecuali yang layadi tadi, misalnya la in syakartum la zidanakum. Bandingane wala in berarti kafartum ning kene mau gremeng buka amplop. Lah iku wis wala in kafartum. Paham? Lho ndak memang kan bandingannya kan la in syakartum la zidanakum. Kok wala in kafartum kan enggak mungkin wong bandingane syukur kok terus didul Islam walian Islam kan betul mungkin. Bandingane syukur kan gremeng ngono wae kan. Berarti maknane sing pas la in syakartum lamun muni alhamdulillah sira kabeh lali dan aku. Paling kafar tuh lamun gremeng. Mau muni pedet mau ya. Ini kafar tuh. Nah ada bila sadit lalat tambah kere. Tambah sering muni wiridan buka amplop medit, lalat tambah nopo? Kere. Itu anak kaya aku betereng tuh amplop ora tak delok tak kena uang, malah cepet sugih. Ya amplop Pak ketara leben misale sak umpama sing amplop 15.100.000 paling dikekno wong ya tetep maksimal tetep 100.000. Kalau welek wah kok aku jek ana 1 juta jek suga. Iku jenenge lain. Lah iku lak ajiban. Lah wala kafartum dibuka, bar iku muni komentar napa? Gede, lha iku wala kafartum. Dina ada bila sakit kira nganti mati wis kemane ada bila itu kira nganti napa? Itu satu ya. Ayat kedua adalah ketika Nabi Sulaiman iso nekakno kerajaan Bilqis lewat Asif bin Barhiyah. Qala ladzi indahu ilmu minal itu dawe kan liya buani asyuru amham. Padahal Nabi Sulaiman tidak mungkin kafir. Tidak mungkin apa? Berarti artinya kan askuru aku iku iso syukur am akfuru apa ora syukur. Paham ya? Jadi istilah kafir di Quran itu tidak seseru kafir kok ning sulam taufik didul napa? Islam. Lamun wong Arab itu darani kancane padha Islam muni kafir itu biasa. Oh, kafir. Biasa karena mereka ya familiar saja. Familiar. Jadi tadi ya ayat pertama la in syakartum la dan aku malah ini kafir. Ayat kedua tentang Sulaiman itu paling mencolok tentang Nabi Sulaiman kan enggak mungkin beliau punya dosa kafir dengan makna didul Islam. Tapi ketika beliau untuk nikmat Bilqis ditaklukkan, liya bruani asyuru am akfur. Paham ya? Mulane pentingnya apal kan menane kamu ngono. Aku iku apal iku sono gunane. Engko tak bantu aku pretelane tak terangno. Tapi aja dol. Kulo sering ditelepon wong. Ditelepon terus kulo niku ngrasa dosa mbek jenengan. Kulo ngerti nek jenengan ora seneng pidato, tapi kulo niku tukang pidato. Kok dhek wadah. Lah niku materine kang siji jenengan hukume piye? Dadi dedeku ya semoga dia penggemar aku dari sisi luar aku tiga pindah dari dia orang aku rasa nengok. Nah aku jawab aku tenang kusuk ikhlas gus masuk. Iya kelakuan. Lah aku jawab ya ini yo orang aku wong mukmin aku tau ketku arah dari rezekimu ya kok pangeran orang aku ya ikhlas ra ikhlas ku oleh pangeran. Cuma hukumnya pangeran kabeh ono kitab aku ngomong kok. Lho ora kan fair to. Aku ngaku iku sebab aku ya keliru. Aku wong tauhid kok ngaku sebab aku kan keliru. Tapi dekne tak kei ruang sing longgar, engko ora percaya hisab malah ya repot. Jadi wis ruang aku paling adil. Ya ora iku resiko pangeran cuma kabeh rezeki ono. Dalile jelas dunya kan halalu hisab wa haramuhu iqab. Dunya itu halal hisab haram. Mane bareng Sulaiman tatuk swarga dari nabi-nabi ndi Nabi Sulaiman kok tatuk. Kok kakean dunya malaikat ngitung ora bar. Misalnya ngitung semut tok sak kuat. Mulai duwe semut sampai jin sampai. Asas juga wong adene mobil kan gampang. Sulaiman mulai semut jin duwe kabeh. Wabe hubus swarga 500 tahun setelah para nabi swarga lagi Sulaiman gedhe. Tuh nang dadi wong sugih. Keduanya halal hisab, haramu. Nanti nak halal hisab, nak haram diikop. Halal hisab, haramu ikop. Mana kan nabi nanti radar telung dino, barang pas dar, ono sate, ono macam-macam, ono iwak lebih dibakar. Ya nur ono sate. Diijlin khalid mana napa dibakar. Orang Arab itu nanti saya di tradisi dibakar. Memang sunai para nabi itu daging itu dibakar. Mulai istilah Nabi Ibrahim faja'a bi ijlin hadis maswiyin dibakar. Rasulullah piyambak riyen nggih adate dibakarnya riyen. Riyen adate dibakar. Karo ngono bimoli gitu. Fikih lah orang ngono apa? Walhasil ketika Nabi pas dahar gak tuh. Dia enggak makan 3 hari, beliau enggak makan 3 hari, dahar itu hanya 30-an. Bareng 30-an beliau wis warak kula.
Sahabat sing ramangan suwi koyo Bilal koyo Abu Hurairah makome kan gak koyo Kanjeng Nabi diterusno. Barang Kanjeng Nabi mulai nangis. Takok ya Rasulullah, kita kan tidak makan 3 hari, baru makan kok malah nangis. Kanjeng Nabi dawuhe lucu. Aku apal kan? Hadalah iki daging, wa hadalah banun iki susu. Pas niku sing ngaturi nek boten salah Jabir bin Abdullah. Hadalah wa hadalah banun wa hada ma'un itu. Memang betul itu. Hadalah wa hada ma'un wa hadalah banun. Nabi dawuh 200 alunna yauma idzin anina. Ini iki sebenarnya ono hisab. Kulo nangis kabeh. Kowe keimangan Rasulullah. Dadi amplop yo ono kisah. Iya wis suka ide 200 alunna lan bakal dijaluki tanggung jawab sira kabeh yauma idzin ing dalem dinane kiamat anina ini saking semua nikmat. Mana udah tiga ini seneng. Rapati ono sing salam tempel, rapati ono sing hormat ku seneng. Tambah rapati nikmat tambah seneng. Kok hisabe rendah. Hisabe napa? Tapi delalah pangeran wong sing keyakinan ngono malah ra melarat. Dadi malah pangeran ki adate ngoten niku. Wong tambah waras tauhid iku ora bakal melarat. Bisa adate pangeran ngoten. Jadi kabeh wali kabeh para wong para pangeran mesti wedi hisab. Dengan tok nikmat itu separo terus dileren. Mane masyhur. Kalau tak cerita kitab baru di Sayyidina Umar. Ketika Palestina dikuasai Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kabeh sahabat itu pesta. Termasuk ya banyak Abdul misalkan yang terkenal Waqqas bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas. Abu Ubaidah, sesuai kanca kabeh. Walhasil ketika Umar datang karena dia mau penyerahan kunci, ada uskup, ada macam-macam. Di situ tuh hidangannya kelas presiden karena Umar itu presiden. Mereka nggak tahu istilah Amirul Mukminin, pokoknya tahunya Umar nopo presiden dalam bahasa mereka. Bareng Umar rawuh. Anjen Khalid bin Arin ya diladak tenan, anjen mantan preman enggak ada dari panglima ya diladak. Lucu. Umar rawuh. Pertama tanya, "Kon lawuh wae?" Sayyidina Umar itu kenangannya Nabi itu tidak pernah punya lawuh sampai 3 kali. 3 jenis. Salih daging mbek uyah ya uyah tok. Dadi rasa mrica. Nek mbek mrica ras pokoke Nabi itu jangan sampai ono lawuh sampai 3. Itu pantangan. Iku kakean apa? Bisa. Jadi kemudian dihisab. Misalnya uyah wis halal jintene dibawa mertua pas ngeneng kan haram. Lho nek pas ngeneng kan. Repot kan? Paham nggih? Utang ning toko yang ngoten pas ikhlas halal. Pas gremeng haram. Soale repote wong numpang kan fluktuatif. Mergo ya pas ikhlas halal. Pas ra ikhlas, status langsung gatap. Ikhlas meneh nilai. Gak ikhlas meneh gatap. Mulane kiai malati perkarane ngoten niku to. Kiai ku di pondok, kadang nek di pondok mulane atuk kiai nglaran ke pondoke wong akeh nak pondok wae kiai pribadi repot. Pas ikhlas nilai. Pas ra ikhlas gatap. Pas kita hajat istighfar dari pengiran pret wong gak sabar. Padha ke kumpul wong nak numpang. Pas bursa kaya apa nak sing ditumpangi ra ikhlas. Deres fi ardin maksubah. Statusnya kan deres ning tempat biasa. Lah nek sing duwe rido leh. Mbok gremeng meneh enggak sah. Lho ya pancen tenan. Makanya Rasulullah tuh mati tenan mulane hakku wa mabniun alal musamah. Anak hakku aku murah, tapi nak hakul adami mabniun alal musahah larang. Mergo ya itu fluktuatif. Mulane kan Nabi pinter nanti keimangan wong sing mesti ikhlas itu tak kadare mesti ikhlas. Lha iya to kowe mangan lu wahab sing duwe wis pertama iku ikhlas susu. Arep urung mangan. Akhirnya Kanjeng Nabi tenan, leren. Kembali ini cerita Umar. Umar tanya, hidungannya wae gak tuh tanya. Apakah yang di luar itu ya dapat makanan kayak gini? Jadi sing di luar ya golongane sahabat ndek-ndek pokoke sing cara kene satpam. Prajurit kan apa? Prajurit. Apa yang di luar juga makannya kayak kita? Enggak ya Umar. Ya ini kan kelas presiden, kelas elit. Ini kan tamu-tamu negara elit. Kalau yang di luar ya enggak. Kemarin saya tanya. Tapi mereka kan sama, jihadnya sama, bertaruh nyawanya juga sama. Umar menang. Ana sahabat sing nyeletuk. Tapi tiang-tiang melarat niku untuk swarga kok ya Umar. Lah kan sahabat sing kancane kan ya akeh. Iya ya masih ora. Sing kancane kan ya akeh dadi wani nyeletuk. Ya Umar ben nek wis kiri-kiri masih mangane ra enak terus untuk apa? Wah Umar malah nangis. Marhaban bejane wong melarat.
Mereka untuk swarga kene urung jelas. Padahal maksudnya sahabat sing nyeletuk mau Ben Umar gak urusan terus mangan. Ben Umar ra urusan terus napa? Malah nuwang. Sing bejane mereka gara-gara melarat mesti swarga kita ora mesti. Wah, terus nangis. Kemangan. Jadi kena para pangeran yo ngono iku kelakuane. Wis ngono yo para pangeran. Ana semuangan suwali tur wariku glegekan rokokan. Wah, hisab tok iki. Walatis alun ayo ma izin. Nikmat sing mbok tampa iku pemene nak bodho ni malah hisab. Ya ora nangis mau sebute itarofu iki pentingnya aku mau di kepentingan ben itarofu ben ngaku nek salah ben apa? Jadi masyhur sekali. Mulane ketika Nabi Musa nyuwun sewu Nabi Musa piyambak iso diundat-undat Firaun. Iku Nabi Musa cilike diasupi gizi pakanan sangka kerajaan sinten. Mane ketika tuwa-tuwa ndek nglawan Firaun, Firaun pertama mungkin alam nurabbika fina walidan. Alam nurabbi ana to orang rumat ingsun ka ing sira Musa. Walidan. Alam nurabbika apa? Alam nurabbika. Ana to ora rumat ingsun ka ing sira. Fina ing dalam keluarga kita, walidan ing dalam wektu cilik. Alam nurabbika fina walidan. Walatis tafina min umurika sini. Lu kan iki ora tau. Kok saiki kabeh revolusi aku, mbok gedhem sing kumat. Iku Nabi Musa nerangno secara fikih. Artinya cara fikih ben halal. Nabi Musa cangkeme kan elek. Nabi ngadepi Bani Israil kudu padha cangkeme elek. Lho, ra jenengan sugih perkarane gak sapi ngrampas idonya ni Bani Israil, tak pangan ya wekku dhewe. Iku pinter lha dene mas ngakon. Lane kena dikei pejabat, kaya Mas Habib bareng kudu nilai pinter. Iku kok bupati, bupati Pak rakyat iku dhewe. Iku halal, yen kudu mbok hilang ngono. Kudu mbok hilang ngono. Tapi masalah rakyat sing luwih butuh bakul jome gak entuk. Iku mari perkarane itu sebetulnya kita ndak diutang mbek bupati Mas Habib, karena itu duit rakyat. Malah utangnya mbek sing sejenis. Kok rakyat sing gak duwe aset ora entuk. Iku luwih akeh. Beda nak Nabi Musa, makanya Nabi Musa ada di jawabnya. Seperti itu. Qala alam rabbika fina walaki tafina min umurika sinin wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta minal qala fa'altuha idza wa ana minal dolin. Niku adile Nabi Musa. Soal masalah jotos wong nganti mati aku adil, aku salah. Iku mulane aku nyuwun panjenengan. Sak Nabi Musa radhiyallahu anhu, sak Nabi Musa alaihi salam, nak salah ngaku salah. Bahkan di depan Firaun. Qala fa'altuha idza wa ana minal dolin. Lho soal jotos wong aku nyen salah. Aku pasti ku nyen salah. Mulane fafaratu minkum lama susu. Wah iku nyen salah. Tapi soal pakanan sing tak panganan iku an abata Bani Israil ora iku hasil kowe gasap. Lain tak pangan ya iku dhewe. Jadi tapi tetep Nabi Musa menjelaskan secara fikihnya apa? Iku an abata Bani Israil. Jadi soal pakanan iku kowe dhisik watil kanik matun tamun nuha aliyah nabat tabani Israel. Jadi watil kanik matun tamun nuha. Lo soal nikmat yang bukan aku nanya tak aku niku nikmat, tapi asal usulnya yo kok bani. Paham mas Abi tak tulen kiat-kiat salam template ke bupati, khilah wae. Iku kan ora duwe bupati pribadi. Duit lain-lain kok pajak terus statusnya lain-lain. Salam template itu biasanya statusnya nopo? Lain-lain kategori ini nopo. Jadi iku khilah. Iku duit sangka rakyat. Untuk nopo? Rakyat. Lho bupati ora malu di dua. Bupati. Lho iya kan 3 juta. Kulo ni tau ngalami kisah nyata ta. Ya, aku numpak pesawat, numpak Garuda. Jogja Jakarta kan 700. Ketemu ambek kancaku iki tak insinyur juga. Juga mergawe. Tak ketemu kancane di BRI. Sering metu ning TV. Kok gak VIP. Kan sing di BRI VIP ning arep Mas. Jurusan Surabaya, Sulawesi, orang Madura. Sing kancane tak kuliah, sing kancaku ning guri wae. Ning kelas ekonomi biasa kelas bisnis. Wong suka orang ning VIP. Kak. Wong suka tenan sing aku, mau enteng aku bayar. Kere kok ngarep jare kancane sing kere kok ngarep. Iya, sih kok. Bukan duit rakyat tahu duit gede. Warga dia ini cerita berkunjungan kerja ini. Itu nyek mbek kancane. Kere kok VIP. Ya Allah, jadi ra kelar ubal dhewe ngono. Padha pinter ya, pancen enak wong sugih wani kritik. Jajal misalnya sing ketemu ki proposal, gak wani deh. Lah titip proposal. Lah sing ketemu kancane pede ae.
Oleh gugu ira bar. Akhire reso. Wis goni kowe lah ya ngono. Kere kok guri. Sing dibelani sing dagem kere kere kok guri. Kodene kan pas kunker kan berarti. Jadi aslinya Indonesia nanti kalau sudah kayak Amerika kayak Eropa itu melihat pejabat itu udah kaya. Karena mereka sadar uangnya dari pajak. Jadi kita itu jadi dulu coba itu kayak kalah. Itu tradisi yang buruk sekali. Sebenarnya biasa aja. Podo melarate atau podo sugi lah. Pokoknya anggap kemungkinan itu podo melarate atau podo apa? Mana cuma teman-teman. Mari reso gojlok. Akhirnya tidak nomor satu. Ya goni ngomong. Ya emang kalau tapi nak pejabat yang soleh-soleh ya agak sing aku. Jangan dipakai lesiran itu uang berapa? Ya waras-waras. Pertama sekedar ngomong ya agak tapi tetap lesiran. Lah ya rakyat mangane kangelan nang duwe digowo. Iya. Sing duwe iku ora tau sing dolan ning Tuban ora kuat. Sing dibayar plesiran nduk ndi. Ijane wong syahwat ora. Cuma. Ya tapi kudu aku ya ora usah iri, mergo 200 alumna. Ya omah iki nang. Kabeh ono napa? Tapi agak ono tetep bisa apa. Tapi temen rokok. Wonten wae wiridan medhit kan mari rokok. Dari paham ya. Jadi istilah kafir teng Quran boten se ekstrem teng sulam taufik maknane didul Islam eling-eling. Ya dalile wae nggih kula baleni malih ben sampean tahqiq. Dalile sak Nabi Sulaiman piyambak istilahna teng awake piyambak iki ya buani asykuru am akfur. Padahal Nabi Sulaiman boten mungkin di dosa napa? Enak dosa gremeng kan mungkin jenenge manusa. Jenenge nenten napa? Tapi orang mungkin di dosa napa? Iku nunjukno nek istilah kafir teng Quran ndak mesti ekstrem didul napa? Islam. Ya kados teng mriki. Sebuti istilah yarudukum ba'da imanikum kafirin. Ora nganti kafir sahabat berpotensi jadi napa? Kafir mboten. Manane sahabat nek kena didu wong Yahudi prilakune kaya wong paham ya, jadi orang nganti kafir napa didul Islam. Jadi sampean ora memahami sahabat lah ya mungkin kafir bukti nono ayat yarudukum ba'da imanikum. Oh, biru. Mana pentingnya ngaji ngene iki ben waras. Mesti ono sing terusno. Ya kan kelebihan ulama apal Quran kan dene roh variasi sekian ayat tentang setema itu. Jika dene yakin tenan nak istilah kafir di Quran enggak seseru istilah teng sulam taufik didul Islam. Dia punya contohnya banyak. Benar apal kan rasanya nyontok. Itu apal sing mau buka amplop terus kan malah raro. Kowe nak buka amplop muni alhamdulillah. Jadi nak akeh ne bet alhamdulillah cukup gue belanja. Tapi nak buka sithik alhamdulillah hisabe minim kan warai. Jadi nak sithik buka bet. Wa man tisabana wa yatamassak billah faqad hudiya ila siratim. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman ittaqwa sira kabeh takwa sira kabeh Allah hakka tuqati lan sak banget itu takwa. Yo nak takwa sing tenanan sus paru-paru bi ayu to'a kemerento den taati sapa wa fala yuso. Allah itu ora didurakani wa yuskaro lan den syukuri sapa Allah fala yukfar. Lho niki mrene. Paham ya niki ketok nak kula weten wa yuskaro lan den syukuri sapa Allah fala yukfar. Berarti bandingane kafir namung napa? Syukur. Dadi ora kok nganti didul Islam. Jadi ora seru banget lah. Wa karolan den eling-eling sapa Allah fala yunsa mongko ora den alihna sapa Allah. Dieling Allah terus ora tau lali. Sahabat yo akhire yo dapat yo pinter pitakok fakol ya Rasulullah ya ku ala hada sing kiat sinten aturan kok repote ngono. Wong kon eling pangeran ter. Wa man te sapa iku yakwa ka ya yakwa kuwatan sing kuat sapa man ala hada ing atas iki. Terus fanusi kok mongko dinasah apa aturan iki mau kon eling Allah terus dinasah dikau di Allah fataku Muhammad. Jadi nak pas lesu semangan wis ben kono ndang-ndang nganti glegeken suwe-suwe ben kesemper kono. Wis iku saleh wae fataku Muhammad. Ini ada bila sadit ya kesemper barang ubat. Tua geng telung bilang dipangan. Barang kesemper mati telung dino. Ngono iku wis ada bi apa? Cara gak didongakno ngene-ngene iki wis akhir. Lah ndekne aja jalure wis mati. Sabar.
Lah untungnya ayat ngono iku dinasah be, dinasah fattaqu hamas atau tumis takwa sak mampumu. Sak mampumu mak subjektif. Mampu ning ngene yo ngene. Wala tamutuna aja mati sira kabeh lawan antum kecuali sira kabeh muslimun ae wong sing Islam kabeh muwahhiduna tegese sing tauhid kabeh sing nyuwèni Allah. Ini itu mak kula bolak-balik matur ya teng mriki teng budi-budi matur. Maknane la ilaha illallah rata-rata ulama dirungokno ta yo. Rata-rata ulama menghindari nak wong ape mati kon nglafadzno la ilaha illallah. Hampir semua ulama fatwanya kalau bisa jangan. Karena takutnya pas la ilaha kesulitan wis berangkat. Berarti pas rong muni ilallah wis ada. Wassalam berarti pas la ilaha ora ono pengiran blas mati. Lan iki Jawa wis pinter daripada iku resiko terputus kon Allah. Karena kalau Allah kan enggak resiko. Jadi rata-rata ki Jawa wis pinter. Jadi rata-rata ki Jawa enggak pakai mangkana akhiru kalam bila ya Allah tapi mau Allah tok. Kok kuatire pas la ilaha mati. Paham, Pak? Ini ki Jawa tak anggap wis pinter jan dhisik kata ulama-ulama alim kata Senawi Banten banyak lah orang-orang alim si Arsad dan memang wis dimodifikasi ya Mansur piye supaya ora usah dari Allah saja. Karena enggak ada risiko terputus. Nah, Allah kan mesti tahu. Allah. Hanya ada dia meskipun tak hadis siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal. Makanya termasuk fatwanya yang ngarang Fatul Muin juga gitu. Allah saja. Lah anak wis nyebut Allah ya Mansur misale Mbambet terus nyebut Allah. Iku wis ada jak omongan. Sekali bocah omongan misalnya Mbah jenengan badhe titip apa utangku sahur. Lah mati, berarti kata terakhir kan utangku sahur. Padahal syaratnya kan mangkana akhiru. Lah kan gak situ akhir. Kok terakhir muni utangku sahur. Ngono lho, dadi Allah. Lah nak terus mati kan berarti akhirnya Allah. Tapi nak terakhir utang ya berarti yang disebut orang itu mati akhir katanya. Jadi mungkin itu sekali hukum mau. Ini ora ono artinya Nabi dhewe ora ngendikan. Nak keyakinan kula mboten sami kalian sing aran. Keyakinan kula misale beda kabeh mati. Orang mati muni Allah terus takoki beki. Pak, wasiat apa, Pak? Yo ngutangku sahur. Terus mati. Itu cara kula ya apik. Cara kula. Karena piye wae muni utangku sahur itu bagian dari syariat Islam. Nah, utang kudu napa? Jadi ya termasuk Allah juga gitu loh. Itu kan motivasinya juga nuruti hukumnya Allah. Jadi menurut saya itu tidak apa-apa. Sah itu. Ya tidak apa-apa, itu cara aku tetap bagus. Cuma nak tentang lelu aku setuju Fatul Muin sebaiknya jangan. Memang resikonya tinggi. La ilaha wis ketok kloro-kloro kono. Tapi kalaupun itu terjadi, tak rengan malih. Dalam hal ini saya juga beda pendapat. Kalaupun itu terjadi, menurut saya misalnya wong Islam tenan lho, mulai cilik Islam wong Islam lah. Pas muni la ilaha kok dia mati. Belum sempat ilallah. Cara kula lah ya tetap mati. Asal dia sebelumnya Islam kata gini. Karena dia tidak muni ilallah itu desain Tuhan karena kadung mati, tapi dia di hatinya bertahun-tahun kan wis. La ilaha. Paham ya napa? Cuma resiko ya, tetap resiko. Makanya saya sarankan supaya adat-adat modern, adat Kiai Jawa itu bagus, itu ilmiah sekali itu. Yang muni napa? Jadi ini gak tahu gini masalah ini penting kalau terangkan. Tentang kitab Ummul Barohin sini karang Imam Sanusi. Itu ada polemik besar tentang maknani la ilaha illallah. Dari Quran apa kan la ilaha illallah. Mergo jare lam fathah lo iku gak ono. Dadi nek mode la ilaha illallah. Nek jare tahlilan gak marem. La ilaha illallah. Dari Quran ya elek banget. La fathah lo iku ora ono. Dadi sing mursite dalile mantep, sing wong Quran dalile lam fathah lo iku ora ono. Sing ono ya la ilaha. Tapi pancen kangelan tenan. Aku selawase mulang Quran mesti wong salah, pancen sekulino. Tugale santri anyaran kon maca misale lafaz liyane yo mem domahmu. Tapi nak mem Muhammad ora iso, wa Muhammadun. Dia terbiasa mem domahmu. Tapi Muhammad kan biasa muni. Ya angel. Wa Muhammadun ra iso, wa mu tetep. Ayah. Ya kalau nak kayak awal-awal kan mulai cilik dididik Quran ya biasa. Tetap nak pas maca Quran wa Muhammadun. Senajan nak pas biasa muni napa? Muhammad. Tapi nak wong ora biasa Quran pas maca Quran yo wa Muhammadun. Bingung tenan Imam Asy, opo memtu mahmu. Ayo untuk kali lampat gado kan. Lah ya repot iki. Ngene bae tak terang. Cara Imam Sanusi ngeten iki rumono tenan.
Iku ora usah bakas wong mati, jare Imam Sanusi ora usah bakas wong mati. Ketika wong urip kados kula jenengan sehat, waras, bar ngopi, bar rokok waras. Itu ketika muni la ilaha illallah. Kan la ilaha ora ana pangeran kang disembah iku maujud. Kang wajib disembah iku maujud. Kalau betul itu sampai di hati Anda, berarti Anda menafikan semua Tuhan, termasuk Allah itu sendiri. Karena kamu bilang tidak ada Tuhan yang perlu disembah. Berarti pas saat itu Anda kafir dulu, ateis dulu, karena kamu menafikan semua Tuhan. Baru pas bilang illallah, Islam. Berarti kafir, Islam, kafir. Mulai itu polemik malah penting ulama lu kok dipikir ben. Kok ono mikir padahal ora ono sing nyalami template. Nah, tapi nak bakat ulama kaya aku ben yo tertarik, polemik iku yo tertarik. Jadi ketika Anda bilang la ilaha ada Tuhan yang harus disembah, berarti Anda ateis. Karena bilang enggak ada Tuhan. Baru pas ilallah Islam lagi. Berarti intinya kan terus mlebu metu. Nah, makanya kata Imam Sanusi sebaiknya la ilaha illallah itu anggap saja. Saat la ilaha itu anggap saja sudah illallah. Meskipun belum illallah, anggap saja sudah illallah. Makanya dalam konteks ini, ketika orang mati muni la ilaha belum illallah, dari Imam Sanusi termati Islam, asal dia punya tradisi Islam. Nah, itu contohnya Imam Sanusi membandingkan ini Mas Sofi. Itu bagus sekali bandingannya. Kama taqulu lisab'ati ibaratani. Kalau ini eling analoginya, kiasnya. Lisab'ati ibaratani. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 redaksi. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 redaksi. Misalnya saya punya utang, bagi orang mungkin, wali aneh mungkin. Contoh misalnya. Orang mungkin. Lah kula ora catetane. Ora catetane ning cara kodok-kodere wis ketok. Mergo rufiatil aqlam baca fatih subuh. Dadi ditulis pulpen dhuwur wis garing. Lah pas garing iku ditulis aku sing luwih juga dibang apa? Wis kira iso dirubah. Rufiatil aqlam baca fatih subuh. Kadung ditulis wis kadung garing. Entek ceritane entek. Ora sombong pancen ngono wis. Untuk mengatakan 7 itu ada 2 ibarat. Misalnya saya punya utang 7, 7.000. Bisa dikatakan langsung aliyah sabatun. Paham tak? Aliyah sabatun. Makanya kadang Quran piyambak ngendikan ailahu ma'allah. Paham ya? Wa ilahuna ilahu wahid. Itu menunjukkan bahwa istilah itu sah. Wa ilahuna ilahu wahid. Pangeranku pangeran siji. Jadi sama dengan kita diutang langsung muni aliyah sabatun. Aku diutang 7. Memang yang ada di hati Anda dan yang ada di fakta memang tuh 7. Cuma orang dalam kekenesan ibarat, wong kepengen nasno ibarat, kepengen duwe ibarat sing luwih jamiah, luwih baligh, oleh muni alayya asyratun illa salasatan. Oleh muni alayya asyratun illa salasatan. Aku diutang 10 kecuali 3. Berarti pas muni alayya asyratun yo ora ono kamus di 10 ora ono. Kok balen iki. Jadi pas muni alayya asyratun yo ora ono kamus maksude 10. Wong dari awal dek nape nembungno itu cuma engkek muni ali asrotun illa salasatan. Paham ya? Padha ketika wong Islam muni la ilaha illallah ora ono terlintas nafekno Allah pisan niku gak ono. Paham ya? Kula baleni malih. Wong Islam paling bentul lah. Ora terlintas pas muni la ilaha nafekno Allah pisan. Yo tetep ape muni la Allah ngono. Paham? Padha wong mau muni ali asrotun yo ora terlintas ape ngaku utang 10 juta. Cuma ndekne dadah engkek muni ngono. Jadi padha hebat misale kowe seneng wong sing sak senengi cah iku. Bener cah iku sing seneng. Misale kowe seneng Zainab, aku seneng Zainab. Wes sing tak senengi cah iku. Tapi ben seru kan, ora ono cah wedok sing tak senengi kecuali Zainab. Wah kan pas ora ono cah wedok sing tak senengi kan sebetulnya Zainab masuk kategori itu kan. Tapi karena dari awal sampai senengi Zainab yo ora mlebu iku, wis pokoke ngono iku, ngono lho, paham. Ben seru wae apa? Saya ajane redaksi sederhana dengan aku seneng Zainab. Tapi ben seru ora ono cah wedok sing tak senengi kecuali Zainab. Nah, makanya la ilaha illallah dianggap lafaz sing luwih balik, maknane ono dramatise. Ono napa? Dramatis. Ono serune. Tapi kowe memilih la ilaha illallah saja ya keliru. Piye wae Quran diambak kadang nganggo wa ilahukum ilahu wahid. Berarti kan redaksinya biasa. Sama dengan muni aliyah sabatun kan? Paham ya? Itu mau gitu. Paham ya? Terus, jadi misalnya dia menyatakan misalnya ke fanatik HP Nokia, HP paling tak seneng itu Nokia. Tapi aku seneng Nokia kan gak seru.
Ora ono merek HP nak seneng kecuali Nokia itu kan luwih seru. Ya padha. Orang Arab karena biasa balik untuk menafikan Tuhan selain Allah disebut la ilaha illallah. Sebetulnya cukup dengan kita mengatakan ilahu wahid. Paham ya? Misalnya kul huwa rabbi la ilaha illallah. Makanya kula nggih mboten fanatik la ilaha illallah. Buktinya istilah Quran piyambak. Iku misalnya tengene juz 11 ya kul huwa rabbi. Berarti kan sederhana kan? Kul huwa rabbi. Terus misalnya wau tengene ayat kursi sering itu wa ilahukum ilahu wahid. Memang ada beberapa istilah misalnya la ilaha illallah al azizul hakim dan sebagainya. Tapi kan itu kan pilihannya banyak itu. Kenapa pilihannya? Sebab itu ulama fatwa daripada resiko ya bilang saja Allah. Tapi cara kula piyambak, ora usah ngomong umpama terpaksa la ilaha kok mati. Ya asal dia punya tradisi nopo keislaman. Iki kula yakin matine. Ya tadi ya asal punya tradisi. Buktinya Fir'aun sakjane syahadatnya penuh. Tapi kan dia tidak punya tradisi keislaman. Sebenarnya syahadatnya sempurna betul. Loh enggak, pas dia mati hatta idza adrakahu gharaku qala annahu la ilaha illallazi amanat bi banu Israil. Saistisnae lho tutup ah. Fir'aun syahadatnya tutup ah. Sempurna. Loh enggak kan dia kan hatta idza adrakahu gharaku qala amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi. Aku ora duwe pangeran kecuali pangerane bani Israil itu kan tutup kan. Betul. Cuma dia tidak punya tradisi keislaman. Sebelum itu tidak punya tradisi. Akhirnya dia dimasukkan kategori nawaya qalu tobata abdi malam yuhurgir. Ini kategori ini wis. Wis yuhurgir kategori ini wis. Paham gitu terus. Yang intimidasi yang di kitab-kitab itu tadi itu ya berlebihan. Kalau orang saat itu mulai Islam kok gara-gara kelolotan. Ora, itu tadi kayak salat hebat itu ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Tapi pentingnya kayak ikhtilaful ulama rahmah pentingnya tembak itu bahwa pandangan ulama itu tetap jadi rahmat karena ulama itu punya keikhlasan dan bacanya banyak. Jadi kalau bukti gitu tadi, yang penting tuh niat. Buktinya Fir'aun syahadatnya sempurna, tapi niatnya enggak benar karena dia enggak punya tradisi apa? Sempurna, syahadatnya Fir'aun jadi ora sempurna. Illal ladzi amanat bihi banu Israil. Paham? Cek muni wa ana minal muslimin. Jadi cek terus wae. Cek sempurna deh. Cuma Jibril sing drengki dari yo. Kok kuwatir itu. Malaikat Jibril drengki mereka mangkel, Bet. Wirae sampai mati kan apa? Jadi pas mau syahadat malah dijeli lemah jare. Kok Jibril kuwatir. Oh, batang amoh ngene ora tau gelem iman kok ape mati napa? Mane jare malaikat ora ditergi jare sapa mulai Jibril. Gak terima deh nek sing iman. Jokowi padahal orang diperintah. Jadi terkenalnya kan malaikat arah diperintah gak ngono. Jibril tenang ae. Gitu. Ya mas saya ini malaikat ketua ya kan ini beristihad apa? Beristihad. Mana aku setuju tafsir Qurtubi setuju tak. Tafsir Qurtubi itu rada cangkem elek tapi setuju. Dia ini ngomentari malaikat ini. Tapi apik tenan, gua setuju. Karena keyakinan saya sebelum baca sudah begitu. Fasa jadal malaikatu kulhum ajmaun ila iblis ini cerita. Kan malaikat ketika Nabi Adam diangkat jadi khalifah, ini jailun fil ardi napa? Khalifah. Kan para malaikat itu protes. Iku qalu atas alufia majidufia wasikut. Ya Allah, kita ini kan malaikat lebih suci, ngapain ngangkat Adam? Kita ini lebih suci. Wa nahnu sabbuhu bihamdika nukot disulah. Dari Imam Qurtubi ngene karo. Itu ndak malaikat kayak Jibril, Mikail, itu ndak malaikat papan atas. Itu malaikat kebanyakan. Kalau malaikat papan atas enggak terlintas. Itu ora melok dialog iku. Jadi malaikat kebanyakan. Nah, malaikat ngalim-alim enggak melok-melok dialog itu gitu. Jadi malaikat kebanyakan. Jadi kayak santri sing ra memahami kiai santri awame, ora penguruse gambaran. Alasannya Imam Qurtubi masuk akal. Malaikat hamalatul arsy, malaikat Jibril Mikail itu malaikat saksiyah. Dia enggak pernah disebut dengan Islam malaikat. Disebut namanya. Makanya ketika Allah dawuh misalnya mangkana adwali Jibril apa ini udah kok mangkana adwalil malaika karena ya sekelas Jibril itu disebut langsung gitu. Paham ya? Disebut apa? Langsung. Ya ben misalnya kayak aku misalnya kecelok ngalim misalnya tekan macan Gus Bak Rawo Pak Bedi Rauliane lan santri-santri. Mosok ketuane santri-santri yo teko ora iso abet. Nah kiai gedene tetep disebut jenenge abet.
Soale wong sakmono akeh wabil khusus mbah iki mesti disebut. Liyane lan kiai sing mboten saged sebut namane. Lha mboten masuk akal. Maksudnya Imam Qurtubi itu masuk akal. Alasan kedua adalah malaikat yang sok suci ini tadi kan akhirnya dihisab pangeran kan. Jika isyahat didono ning bumi. Dan itu Jibril tidak ngalami itu Mikael. Berarti itu menunjukkan bahwa ketika dialek itu tidak malaikat papan atas, enggak malaikat apa? Dan itu benar Mas Abi. Kalau mengecek beberapa ayat yang semakna dengan itu benar. Ya, contoh gampang kata nyata. Contoh yang paling mudah kita terima dari tafsirnya Imam Qurtubi itu gini. Ketika kiamat itu malaikat tinggi. Padahal semuanya mati. Kulo nafsi tidak ikut termasuk malaikat. Enggak ada di Quran. Tetap ada malaikat 8 yang enggak boleh mati. Makanya ketika kiamat misalnya haduk kata dakatau wahidah fayoma itu waqatil waqi'awan syaqqatis sama'u fa hiya yauma idzi wa hiya taswal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsy rabbika fawqahum yauma idzin samanya. Ketika ana kiamat malaikat 8 sing gawa aras tetep gak melok kiamat. Dadi gawa sopo? Jibril ora melok kiamat, panitia apa? Dene panitia kiamat, kiamat itu piye? Nah ini contoh, makanya bukti bahwa teori yang Qurtubi benar. Misalnya cerita kuntu nafsi kita ikut maut. Mosok malaikat yang jawab nyawa melak mati sih. Mosok malaikat bagian panitia kiamat. Ya kan kiamat kan butuh panitia. Misalnya penghancur bumi Israfil. Lho ndak ini jujur saja, penghancur bumi Israfil. Mosok Israfil melok enggak melok kaget tok wis kacau kan. Kasih dong, misalnya trompetnya ceblok. Gue itu korok, kacau tetep. Enggak bisa, tetep mulane napal Quran sing sempurna. Tetep bener aku, Ben. Lho ndak, nek sing rapal kudu hormat mek sing hafal. Nek sing hafal kudu hormat mek sing paham. Wes kok itu ya, Ben. Lo ayatnya kan jelas ya, Pak. Faduk kata ada kata wahidah. Fayoma idzi waqatil waqi'awan syaqqatis sama ubaya yauma idzi terus wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsy rabbika fawqahum yauma idzin. Artinya ketika itu kan malaikat 8 iku gak melok napa? Ya, Jibril jelas enggak panitia. Karena malaikat 8 ini di bawah komando Jibril. Lho ya jelas kan ayatnya. Innahu laqaulu rasulin karim bi quwatin indadil arsy makin mutain sama. Jadi statusnya Jibril mutoin, sing ditoati sama ing kono-kono alam langit. Jadi malaikat dhewe, misalnya Jibril terus ngomong ngene mek malaikat sing 8. Ojo nek dicikil ngono ae. Lah nek komandane dhewe kena kiamat. Lunda ini. Lho iya sampean kan gak iso protes aku. Mas Bak iku sing 8 kan ana ayate lah sing Jibril. Lah iya ayate Jibril mutoin sama amin. Semua malaikat ning langit iku instruksine anut Jibril. Kan mutoin Jibril sing ditoati sama ing kono-kono alam langit. Berarti Jibril gak melok. Berarti sing melok piro bet? 8. Wa yahmilu arsy rabbika ketambahan Jibril. Israfil mau mesti mau bet trompet apa? Ora mungkin. Kok nek kiamat ora mungkin. Ora sido kiamat to tetep nak. Ya mangane bener Yahudi mau lah nak ngono wong tidak kok ndi. Makanya kan ada ulama itu khilaf ngapa ini. Jadi paham tak? Ini ulama itu khilaf kau. Ono sing darani bumi yang sekarang ini nanti yang dipakai di kiamat apa enggak? Rata-rata ulama bilang enggak. Ada yang bilang iya, tapi aku setuju sing iya. Alasannya kan sebagian ayat kan yaumatu badalul ardu ghairal ardi. Berarti bumi ini kan diganti. Napa? Diganti. Wasamawatu. Jadi yaumatu badalul ardu ghairal ardi wasamawatu wa barazu lillahil wahidil qahar. Berarti nek ayat itu kan bumi diganti. Tapi sebagian ulama cara pandang enggak gitu. Diganti dimodifikasi saja. Orang nanti diganti ekstrem. Hanya dimodifikasi sana sini saja. Soalnya lapido dilangi bahwa sing madarat tuh hilang. Buktinya gini, alasan ulama ini masuk akal. Tempat sujud sudah diseksi, mana diganti seksinya sopo. Penak sing tau maksiat, seksinya hilang. Carane KPK kan seksinya hilang. Jadi misalnya bumi sing nyekseni kowe selingkuh macam-macam kan hilang. Tapi wong soleh ya susah sing nyekseni sujud hilang. Lah aku pentingnya diskusi ngono yo kok ono diskusi ngono. Iya diganti cangkemmu. Oh, sarap. Alatane lho ayo. Alatane ulama yang ini juga masuk akal mergo ana ayat
Wa ma qadaru wa haq qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ketika kiamat istilah pangeran bumi dilempit. Bumi digenggam, langit dilempit. Jadi kan gak dibuat. Cek tinggu. Mergo cek qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Berarti kan cek tinggu, cek digenggam. Nah ini diperkuat oleh fakta beberapa hadis nak bumi sing saiki ana dienggo seksi. Sing selingkuh ya dienggo seksi, sing taat ya dienggo seksi. Lah nek dintekno kan gak ana seksi. Nah, ya sudah begitu khilaf. Lah iku ya butuh panitia malaikat padha wae untuk menata. Ya malah orang melok kena. Jadi pentingnya ngaji ya. Jadi Quran itu tidak bisa kamu baca satu. Ada Dawi Imam Suyuti. Orang mendalil satu ayat itu pasti bohong. Makanya nggak bisa dipercaya orang yang hafal satu ayat dua ayat. Kalau dalil Quran. Karena itu tadi misalnya ditetir kayak mau hafal ayat yang matu badalul alwiradi. Pasti ada perkeyakinan bumi diganti total. Mereka ayatnya diganti. Coba kalau Anda juga hafal ayat wasamawatu matuyatum. Anda paling nggak terkontrol. Karena dua ayat ini secara akhir kan beda kan. Wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati wasamawatu matuyatum. Paham. Nane jare Abu Yazid Al-Bustami ketika ana wong nangis maca ya manasyrul muttaqina ila rahmani waktu nangis. Kok digiring barang. Nangis ngomong do nangis wong sufi-sufi do nangis. Mergo wa minkum illa waridua kana al-rafi hatmam do nangis. Ya wong liwati neraka iku mesti tapi selamat ra mesti do nangis. Jare Abu Yazid terus bengok. Iku ra kowe. Nah aku ya ora melok digiring. Tapi ya orang lah aku sampai Allah. Ada repot sih. Kena makam-makam ngene repot. Jadi aku ora ngarami digiring kan kabeh ulama meyakini sebenarnya ono digiring cara biasa. Kok aku gak digiring. Aku sama Allah. Pas wong digiring aku sampai pengen. Digiring gak sing ngurung ambek Allah. Si digiring-giring dari sing ngurung ambek Allah. Lah aku sampai Allah dadi ora usah apa? Iya, makomnya wis mulane populer, makomnya piye aja. Ane diatur satu sufi ya, omongan gremenge wong sufi. Kemang sulit dipahami secara tarik. Kaifa uksar wa ana ma Allah. Aku digiring barang kok aku sampai Allah. Iya, bener kok ngono. Ya masuk akal memang makome wong gitu kan sudah dengan Tuhan. Bagaimana mungkin apa? Digiring wong wis tok kono. Lah, ayat ini juga menunjukkan misalnya kayak maca yauma nasrul muttaqina. Aku wae giring wong takwa tentu ya yang digiring itu sih. Nyatane wong-wong mati syuhada ya wis ning swarga saiki. Berarti kan gak ngalami dikirim. Jelas ayatnya jelas wala tasabanul ladina kudu fi sabilillah wa at-ahyaun inda rabbihim. Bener Imam Syafi'i ya terus maca bal ahyaun. Iku sawur pangeran wis ora ngarami giring-giringan ngomong bal ahyaun wis inda rabbihim. Inda ora jejer. Berarti wis ning swarga. Berarti sopan pas kowe digiring aku wis delok. Waduh bedi. Tok ta ora. Nah maksudnya ini cerita, mau bercerita bener Imam Suyuti. Enggak bisa dipercaya orang yang hafal satu ayat. Maksudnya cerita. Karena yang hafal satu ayat dia akan yang menasur mutakin. Lazime digiring yo berarti kororo masar terus digoni swarga. Terus ngliwati siratal mustaqim kan gitu. Karena dia tidak punya hafalan lain. Tapi ketika punya hafalan lain kan dia punya hafal ya tadi. Bal wala tasaban oleh itu bisa bilang bata bal ahyaun inda rabbihim. Wes ahya inda rabbihim. Berarti kan enggak perlu ngalami dikirim. Mana mati syahid perkara ini ben gak ngalami apa? Jadi ngendikane kanjeng Nabi ruhe para syuhada niku pun didakok teng swarga, didakok ning telai manuk ijo. Fi khawasi lituyurin khudrin. Yastarihuna fi mana fi qanadil jannah. Jadi dadi manuk sing dolanan ning apa? Kaya Sayyid Hamzah kuwabe wasi sahabat-sahabat ning swarga. Jika kowe digiring beruang keng gantoli malaikat kok ngisor didelok banget kok dhuwur banget. Kutok ta ora. Lagi bener Imam Suyuti. Enggak mungkin dia maca Quran mau sak ayat. Karena pembanding dalam tema yang sama ya banyak sekali. Ya mau kaya kowe muni yaumatu badalul ardu ternyata ana wal ardu jami'an qabdatu. Sing sitok kesane digenti, sing sitok kesane dipakai. Nah, berarti jamae piye? Jamae mau dimorbeti dicat mau dimodifikasi. Jelas dimodifikasi. Enggak mau masyhur kanjeng Nabi nak ngendikan pokoknya dadi orang-orang masar tu sam. Nabi jelas ngendikan orientis. Sing dadi orang-orang masar kuwi sam. Terus sing dadi pintu swarga iku antarane Mekah Madinah. Terus sing dajjal gerkene, dajjal gerkene nanti. Iya wetan-wetan gerkene barangmu.
Kok bangsa ngono iku. Jadi nek ndelok dawuh Nabi kan ketok nak bumi enggak digenti total. Ya paling nyata tadi lah. Semua ulama itu ijma nak bumi sing tinggal sujud atau tinggal maksiat iku dadi napa? Seksi. Itu kalau artinya dimusnahkan nak kehilangan barang bukti atau KPK-ne kan kehilangan barang napa? Lah saiki menyangkut jasad ya padha, Bet. Nah iku perkara meneh nak jasad. Lah lalu jasad itu digenti apa enggak setelah di akhirat? Ana sing ngarani digenti. Ana sing darani ora. Sing bener ya ora digenti. Mergo nak digenti berarti badhe minggu sujud hilang. Tapi sing digo maksiat ya hilang. Kenaan sing tukang napa? Tapi ono ulama sing keberatan. Berarti swarga sing elek tutup elek. Ora apa? Ora digenti. Lah iya, dimodifikasi perkarane. Bola-balik sing bener sing muni apa? Modifikasi. Dimodifikasi. Lho iya, tenan digenti total, Mas, tetep keliru to. Piye wae bathuk. Kan jelas si mahum fi wujuhi min atsari. Kan termasuk identifikasi malaikat kan delok bathuk. Kok enak ngetok ya swarga, nek ngetok ya. Gak ono toki dhewe. Nah, delok ayat si mahum fi wujuhi min atsari sujud ya nyoro tenan jawab dhewe urung ngetok ya. Tapi maksudnya kabeh ulama ijma maksudnya ku nur. Jadi wong sing biasa sujud itu ben bathuke ono napa? Karuan ayat ya matal mukminina wal mukminati yas'anuruhum. Dadi masalah nur ora masalah tok. Aneh-aneh ora. Maksudnya nek ning akhirat wong sing biasa sujud itu bathuke ono nur, ora urusan tok-tokan. Nur tukang nyelok kodok. Dadi ku nunjukno ya nak sak ayat diwaca ora kena. Pokoke kula warning meringatno jenengan. Aja geman maknane Quran bisa. Mergo nanti kalau ada pembanding yang lain itu kelihatan terus enggak. Ya kayak tadi misalnya yaumatu badalul ardu kamu yakini itu bumi digenti. Ternyata tahun ayat wal ardu jami'an qabdatu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamin. Ya padha ketika kamu ni yaum suruh mutakin seakan-akan kabeh wong digiring. Tapi ketika mau coba ahyaun, digiring piye? Mau sampai pangeran digiring ning ndi? Lho iya to wong digiring kan sing neraka pedhe mbok neraka sing swarga pe didapok. Lha iku wong mati syahid wis ning swarga digiring muradin nek. Ngene wong doedan mati syahid perkarane kan langsung swarga. Yo saman kabeh. Lah kowe ora wani mati syahid. Ora wani mati syahid. Mulane mati syahid itu Swarga tuh sam neraka tuh. gene. Sang masar ora swarga masar. Bali lho. Betul. Bali masjid ya akeh nang kene ra opo. Dari sampean dimodifikasi. Mboten tapi itu bukti nek hati-hati sokan nunjukno yang dipakai di akhirat ya perangkat yang sekarang. Ya keyakinan kula lah ya perangkat yang sekarang. Nanti kerepotan tuh nggih. Mesti digo sujud nggih. Nggih yang sekarang. Ya semuanya. Ya wow bener dimodifikasi. Nggih mosok misale unsur bumi ana magma ana lapindo tetepno kan gak enak to ning swarga. Maling unsur-unsur yang negatif dihilangkan. Lah ya masalahnya kan gampang tuh pengiran gini. Misale unsur Merapi kan ana magmane. Iku dakok neraka sing jenis magma. Ayo engko sing jenis tubuh-tubuhan ditakok swarga kan gampang hebat pangeran. Pangeran ra kurang pasal hebat. Langkok sing basa ya hafal Quran tapi nakal banget bapak Arab semangsan. Semua mangsa ini Arab masih lumayan hebat. Ya seratu. Lah iku pangeran pinter. Ngomong Arab kok ben bus warga to kene. Iku pangeran pinter. Angger wong Arab kok men bus warga pangeran diadep nang neraka. Bareng diadep nang neraka, wong dicemplung nang neraka bet wing-winge 700 tahun. 70 tahun. Saking jerone neraka diceblokno rong tok ngisor 70 tahun. Jadi mlebu metune angel 70 tahun lagi tok. Lah iku anggere dilebokno ta, Arab iki didudono. Iku lho bet neraka pun Gusti teng Arab lah sing penting gak mlebu neraka. Akhire ya wis diadepno swarga. Bareng ro wong do kelon macam-macam swarga kan wong tok nikmat bet wong do kelon macam-macam. Gusti mosok delok tok. Terus diadepno neraka neh. Iku wis masyhur. Dadi ashabul Arab, tapi engko nek wis wayang di swarga lagi dilebokno apa? Swarga. Mane wa idza surifat absaruhum tilqa ashabinar qalu rabbana ala tas'alna ma'al qawmi zalimin. Dadi angger diadepno neraka kupingine sementing ora mlebu neraka senajan to ning Arab.
Tapi nak mlebu swarga, delok swarga ngenes terus assalamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'u. Ngiler swarga. Jadi sedurung swarga ngiler. Mau titip salam tok kan melas-melasi. Jadi nak ra swarga mau assalamun alaikum Ashabul Araf contohnya. Bedi. Aduh, cari waktu kena. Tapi sosial lebih swarga kok, Ben. Wan kalau terusakan. Wes kuat berarti. Fala yukfar wa yuzkar fala yunsa. Wala tamutuna lan ojo mati sira kabeh. Illa wa antum kecuali te sira kabeh wahid. Wa tasimulan sekelana sira kabeh bi hablillahi lantang kelawan taline Allah. Maknane pegangan aidinihi jami'an halis kabeh. Wala tafarraqu lan aja iftiraq sira kabeh badal Islam. Kowe aja tukaran, maksudnya iftiraq. Ya tukaran yo ora apa-apa, pokoke akidah wis rusak. Ana iki peringatan ki jenengan iki. Sing ra oleh iku beda dalam akidah. Nak tukaran sosial iku wis bener. Wis sunai wong ra cocok tangga, ra cocok IP. Bakul S, bakul S tukaran, kiye bik tukaye, tukaran itu sunai pangeran, itu apa-apa. Itu khas itu. Kenapa? Khas. Sayyidina Ali kayak tukaran di Muawiyah, banyak bodoh manusia. Masuk bakul bakso tukaran di bakul S malah ora. Mergo adem ambek panas malah ru. Bakul S tukaran di bakul apa? Kiai mbek wong nuwakal bajingan tapi lomo ya malah ru. Bodoh kiai ini malah napa? Tukaran. Iku ora apa-apa. Sing beda akidah. Akidah salah itu repot. Mulane masyhur ini kula warai iki sampean selamat teng akhirat. Mulane kula maca teng karangane kitab Kusyairi terkenal ya Thariqah Kusyairiyah. Thariqah niku sing ngumpulno tiyang kali. Siji Khalid. Dadi Khalid tiyang walim sing saged ngumpulno Thariqah. Terus disebut Naqsabandiyah Khalidiyah. Asline nggih namung Naqsabandi faqat, cuma sing ngumpulno sinten? Imam Khalid. Sekalian Kusyairiyah. Mulane akeh jenenge iki Kusyairi termasuk sing ngumpulno Thariqah Abu Yazid Imam Jawa Kusyairi. Imam Ghazali nak ngandani wong ku penak. Pancen ulama ora cangkem elek, tapi wong ulama ya bener. Ya mergo ngadepi cangkem sing luwih elek. Paham nggih? Lah iya Nabi Ibrahim apa padha. Bareng takoki sing nutuki brala sapa? Jare Nabi Ibrahim. Takokno sing gedhe sing nggo pentung, ora nggo pentung, ora nggowo palu apa nakoki. Jare wong-wong kafir gak tepen. Dia mutek buta kok endi? Wong brala kok nakoki wong karwan ra iso omong kok napa? Lah utek malah buta kok endi wong brala kok sembah kan. Akhirnya kan Nabi Ibrahim ufil lakum wa lima ta'buduna. Jadi sapa Nabi ra tau miso Nabi. Kulo termasuk ulama sing mari si cangkem elek niku wae. Iya Nabi Ibrahim lah kan ufil lakum wa lima ta'buduna. Afala tak kilo utek buta kok endi? Mergo Nabi Ibrahim bercucuk utekno. Wong karuan brala kok bukan napa? Ibrahim kare malih wong karuan brala kok, Mbok. Imam Kusyairi termasuk ngendikan ngene. Dia itu anti paham Mu'tazilah. Anti paham napa? Mergo cara Mu'tazilah, wong nentokno ikhtiyare dhewe. Jadi nek aku pengen ngadeg ya ngadeg, pengen lungguh. Tapi Mu'tazilah niate apik ta. Ati niate apik dekne kuwatire nek ana wong maksiat muni sithik-sithik kersane apa. Nak kabeh kersane Allah kan taune Allah ku nyiksa salah kan kabeh kersane Allah kok di. Sehingga Mu'tazilah bilang wong nentokno ikhtiyare dhewe. Ape ngadeg ya ngadeg, ape lungguh. Dari Imam Ghazali, aku seneng komentarnya. Fir'aun itu idda ar-rububiyah alal kaswi. Wa ta'atil mu'tazilah ala sidri. Wa qalu ma syi'tu fa'altu. Fir'aun itu ngaku pangeran tapi jujur. Fir'aun kan muni ana rabbukumul a'la. Aku itu pangeran dari Fir'aun. Lah wong Mu'tazilah yo ngaku pangeran tapi malu-malu. Iku dekne muni ma syi'tu fa'altu. Iwak padha karo dekne muni sing tak karepno iso tak lah. Lah ngono iku pangeran sing iso ngene. Ana kritiknya Imam Ghazali pada Mu'tazilah. Wong kok duwe paham masih tu faal tu sing iso tak karepno keturutan. Lah niki sedekah lazim ketika dawuh wa min ayatihi manamukum billaili wa nahar. Mane kula pas mau ayat iku sujud. Muga paham, Pak. Ya Allah, aku dhisik zaman ngaji ning sarang paling janggal. Kenapa pendapat Mu'tazilah begitu dikritik habis-habis. Ketika mau ayat itu nangis sebetulnya min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Ayat Allah paling nyata dan wong tuwa. Kok ngene Kak Rohani ya, misalnya aku HP kita angkat. Lho kita angkat kasih. Lho, tak ceblokno ya kasih. Berarti sing tak karepno terjadi. Lah saiki kowe turu tangi karepe sapa?
Ya kowe turu lu tangi karepe sapa? Pas turu ra karep. Mane maca Quran tambah alim, tambah balwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayate pangeran ketok jelas kanggo wong alim. Mergo ayate pangeran disebut pangeran wa min ayati manamukum termasuk ayate Allah iku turu. Mergo wong nak melek tetep ana rububiyah, ana ngaku pangerane. Mergo rumangsa apa pengadeg-adeg kowe lugu-lugu apa mangan-mangan apa ngombe-ngombe. Dene iso idhar rububiyah ngaku pangeran. Lah saiki kowe pas turu. Sare tak takoki, "Bet kowe turu tangi, sing karep sapa?" Oh, gak iso. Tetep sing arep apa? Wong kowe pasti ora duwe. Arep lha disebut wa min ayatihi manamukum billah. Di ayate pengiran termasuk. Mane kan nek kepen dadi ayate pengiran itu ora turu. Lha iya makanya itu beda nih Kak Tugen ya. Jadi kalau mursyid itu punya logika sing menteror orang yang tidak tauhid. Makanya dia bilang idda'a fir'aun ar-rububiyyah 'alal kashfi wa da'atil mu'tazilah 'ala satri wa qalu ma fa'altu ma syi'tu fa'altu. Kulo maca Mas. Wong kok alime ngono. Iku sing dawuh Abu Yazid. Imam Ghazali piyambak namung riwayat. Muni kok padha karo ngaku pangeran. Ma syi'tu fa'altu. Sing tak karepno iso. Akhirnya ahli sunnah nggih paham masyaallah kana malamnya sak. Ngomong sana ya terjadi ora. Cuma piye wae Mu'tazilah iku ulama, kok ketinggi ora kena. Kok Mu'tazilah wae dekne iku duwe motivasi adab ning Allah aja sampe wong maksiat disiksa Allah terus berdalih kabeh kersane. Makanya ulama-ulama kados Imam Syafi'i ulama sing alim-alim yo gedhe Mu'tazilah yo dalam hal ini disebut karena mereka niatnya baik. Niate kuwatir kabeh kersane Allah terus duwe alasan ngeles sangka agak. Paham ngeles sangka napa? Kemudian ndelok ning Quran iki pancen ngono kabeh. Cara lahir ya kaya Mu'tazilah ya bolak-balik kaya ahli sunnah ya. Iya to ben misalnya ayat ma asoba kamin hasanatin wa ma asoba kamin sayatin famin nafsi. Ayo mirip Mu'tazilah. Tapi kok ana kul-kulum indillah mirip ahli sunnah. Mane dari ana pakar-pakar ahli teologi. Piye wae pendapat Mu'tazilah itu tidak salah-salah amat. Setidaknya secara lahir. Karena istilah Tuhan di Quran ya misalnya faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Berarti kan nentokno masyiah terserah orangnya kan. Tidak semua istilah Quran langsung diisnadno ning Allah Ta'ala. Misalnya ayat faman sa'a falyu'min wa man sa'a falyakfur. Berarti orang Allah piyambak kan sering pakai istilah manusa kowe nak karep ya kafir-kafir dhewe, nak karep ya iman-imano. Berarti kan isnadul masyiah ilan nas. Paham ya? Meskipun di Quran juga banyak ayat kul-kulum minillah, salim ayahdillah fa'ala mudillallah. Wa mayyidil fa'ala hadiyalah. Kan ya artinya sama-sama ada itu. Allah ngaku dulu biasa. Misalnya apa man syaraha wa sadrul islami fa wa ala nurim rabbi fa terus iku lho. Sing ayat sebelumnya lho. Fa mayyidillah wa sadrul wa ma yurid ayudillahu. Kan ya biasa pakai istilah wa ma yurid ayudillahu ya al-sadru doyikon harojang ka nama soatu. Itu kan pakai istilah dan orang yang Allah kehendaki. Paham tak? Jadi itu nunjukno aku mulai bolak-balik matur bener dawuh Imam Suyuti mau. Aja geman nafsiri ayat nek apalan kita ora tekan paham. Mergo ya padha-padha mirip. Ayat sing mirip Mu'tazilah ya akeh mau misalnya faman sa'a falyumin wa man sa'a falyakfur. Tapi ayat sing Allah jelas-jelas ngaku jelas-jelas dawuh nah aku ngersakno tak sesatno karo wa mayurid ayudillah. Mungkin ora usah terus sok suci. Wah iku cara syariat, cara hakikat. Wong kabeh istilah Quran ono cara syariat biasa ono syariat ono hakikat. Wong iku istilah resmine Quran. Mosok kowe ape darani masuk bakal hasilna punapa masuk sampeyan iki cek ndek iki cek kulit yang biasa Quran ono ndek-ndekan. Iku ya istilah Quran ya ono ndek ono kulit. Ora jeroan barang. Padang yo ono betakan sama lemur sejero wong-wong syariat itu makome cek kulit. Kita makome intisari kulit biasa. Ora ono kulit intisari. Lu kecuali istilah itu tidak yang pakai Quran, tapi kalau yang pakai Quran tak protes istilah yang milki ama. Sebab nong jenis kan bus warga tak protes neng. Ngawur loh. Kalau itu istilah dipakai Quran loh, iya istilah itu dipakai Quran. Itu tadi ma'asubah kami hasanatin, faminallah, ma'asubah kami sayatin. Dan itu juga dipakai Rasulullah. Rasulullah nanti ngendikan faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada siwa dzalik fala yalumana illa nafsah. Enak apik ya mujiane pangeran, nak entuk elek ya aja nyalahno kecuali awakmu. Ya meskipun kita juga baca kadang ngaji ngendikan wong ngamal apik sundul langit.
Ape mati karya sadiro ke swarga, tapi kalah mbek kitab. Ya, akhirnya mlebu apa? Rokok kayak malu tua. Ya sah saja. Pokoknya yang penting kita itu percaya mbek istilah aslinya Quran. Kalau nanti takok ibad, terus kodok-kodok iso dirubah to orang. Ya anak kowe ra iso, anak pengiran iso. Ya biar istilah pengiran kan yang kuwah maya sau wa isbi. Ya sudah begitu soal kita ra iso muni kita ra iso, tapi nak pengiran ya terserah sing duwe ben ngono yang kuwah maya sau napa? Sing mari ra iso kan failnya itu kita, tapi nek Allah nggih saged mawon, yampu saged bisa sapa Allah maya sau. Wah, benar sing anu udah ngenangan, tapi ra barbar. Ora barbar. Paham ya? Id kuntum nalikane wat guru nikmat Allah alaikum ya ma'syar ahwal foto id kuntum nalikane tawono sira kabeh qoblal Islam adan pira mustafa Allah mongko nuntutno sapa jamaah kena kulubikum bil Islami lan Islam fa asbahtu mongko dadi sira kabeh fasik mongko dadi sira kabeh binikmati lan nikmati Allah dadi iku ikhwanan dadi seduluran fiddin wal wilayah ing dalam agama wal wilayah lan ing dalam wilayah Islam kekuasaan Islam utawa seduluran Islam wa kuntum lan tawono sira kabeh wala sapa khufrat ing atase pucuke tubir tarfi khufrat den tegese taraf nih lho pucuke napa tubir minan nar laisa binaku wa binal wuqufiya kowe ku meh mlebu neraka laisa ora ana iku benaku antarane sira kabeh wa binal wuqu ilan antarane tumibo ala syafa khufratin tarfi khufratin minan nar ila antamu tu kecuali mati sira kabeh kufaron dadi kowe ben neraka kareng ngenteni mati wah ngenteni wong ibet kowe ben neraka kareng ngenteni apa mati yo bareng tapi fa angkolakum mongko nyelametno sapa kum ing sira kabeh minha saking neraka. Kalau nyamet to bil iman iklan iman. Iki mantep ae mbus warga. Mergo Allah nyelametno sangkon neraka bil iman. Iki maksudé untung ra muni bil iman wal amali sholeh wal ikhlas waduh lara namane iku. Apik tenan maksudé muni bil iman tok. Titik Gus. Apik ya kasil ya apik. Muga-muga ora ditambahi. Jadi fa angko zakum minha apa maksud bil iman iku titik wae ora usah. Mergo nek iki sing saleh terus bil iman wal amali sholeh wal istiqomah boh ngono Allah. Sekarang ora usah. Soal anggota minha bil iman. Kadali kakak mengkono kabeh kan gak kakan syarat anak iman tok kan modal iman. Kadali kakak mengkono kabeh kama bayana kala jelasna sapa lakum manis sira kabeh mau dikira dibayuni jelasna sapa Allah lakum manis sira kabeh ayati ing pira-pira ayat. Wala alakum supaya sira kabeh. Ana sing maknane menawa sira. Tapi jelas nek Ibnu Abbas dawuh semua Allah sing dijawab Allah maknane mesti. Mosok Allah makmam. Karena Allah dhewe muni menawa lah kene malah muni piye. Mulane jabat muni la Allah fil Quran bi maknal khatmi. Maksudnya nek Allah sing dawuh. Lah mosok misale Allah dawuh. Ken kowe poso nek menawa dadi wong bejo. Kan ora lucu to maksudnya. Ya mestine Allah di otoritas, kowe nek gelem nuruti aku mesti. Lah soal menawa iku masalah ya kakean syarat. Ya nek menawa ikhlas wo piye-piye dadi manane menawa iku ya tawaduk. Tapi Allah kan wajib tawaduk. Tawaduk wis apa? Wis lalakum. Cara aku paling netral ya lalakum supaya sira kabeh utah dadi nantuk petunjuk sira